Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Yaltamisuna hilaqad dzikri. Mupeng-mupeng madosi majelis-majelis zikir. Fa idza wajaduha nada ba'duhum ba'dhon. Menawi malaikat manggihaken majelis-majelis zikir, malaikat niku nyeluki koncone dijak nunggoni ngantos rampung. Rampung nunggoni zikir lapur tenggene Gusti Allah. Sak mantune dilapuri, lah niki kula tulis teng mriki. Nomor setunggal. Yaqulu Gusti Allah dawuh, fa ushidukum, mongko ingsun saksikan kepadamu wahai para malaikat. Dikengken nyekseni napa? Anni qad ghafartu lahum, setuhune ingsun Allah teman-teman wis ngapura maring wong-wong kang teko teng majelis zikir. Majelis zikir teko tok di ngapura dosane, menurut muttafaqun alaih, menurut hadis yang disepakati Imam Bukhari Muslim. Lah lucu sekali, menurut Allah majelis zikir niku kabeh di ngapura dosane, tapi nurut tiang-tiang niku tambah sesat di rose berbeki. Biasanya niku sing keberbekan kali Quran, sing keberbekan salawat, zikir niku setan. Biasanya setan sing keberbekan niku. Yaqulu matur malakun suwijining malaikat, minal malaikati saking para malaikat sing nunggu zikir wau. Gusti, nggih mboten saged lah lek sedaya di ngapura. Lho kene apa? Nika enten banser njogo tok enggak melok zikir. Apa ya di ngapura, apa ya melok selamat wong enggak melok zikir. Fihim di antara majelis itu ya Allah, fulanun, ada si fulan. Laisa minhum, si fulaniku sanes golongane jamaah di zikir mboten derek. Innama hanyalah ja'a piyambake teko li hajatin, untuk keperluan lain. Tekone niku mboten niat zikir, tekone badhe nglamar fatayat, enggak melok zikir. Lah ngoten niku napa nggih derek selamat? Qala Gusti Allah dawuh, humul julasa, lo mereka kan orang-orang satu majelis, namanya satu majelis, satu kapal, meji meteh, selamat siji, selamat kabeh. Layas ko ora bakal ciloko, layas ko ora ciloko, bihim krono lungguh bareng majelis zikir, sopor sing ora ciloko, jali suhum uang liyo kang nunut lungguh. Nah, ngoten ya. Muttafaqun alaih, disepakati Imam Bukhari Muslim. Kaya kono kuwi apike nderek majelis zikir. Sing maca ganjarane kathah, panitia tukang masak ra melok maca, melok selamat. Tirose NU ngono. Tirose kanca di luar NU bid'ah. Saman melok ngendi sak karepmu? Tirose setan bid'ah. Kula mboten ngarani sing bid'ahne setan lho ora. Tirose setan bid'ah. Sami kalih ngenten kadang tiyang salah paham. Dalam hadis Bukhari, dalam cerita tentang kiamat, Nabi niku setelah berhasil mensyafaati semua umat, semua manusia salam syafaati kabeh, Bu. Akhirnya Nabi dawuh, ana sayyidu walati adam wala fakhra. Loh, saya kan yang terbukti menjadi sayyidnya seluruh anak Adam. Anak Adam sing paling top, sing paling hebat, sing paling mulia aku. Nyatane
sak mene akai nabi dan rasul sing iso nyapaati aku. Ana sayyidu waladi Adam, sayalah sayyidnya seluruh anak Adam. Marzuki anak Adam. Nabi dawuh aku sayyidi anak Adam. Krono marzuki rumongso dadi anak Adam, gelem ra gelem marzuki yo kudu ngakoni nabi dadi sayyidi. Ngaten. Dene ana bedes. Terus mau tenan ngakoni nabi dadi sayyidi. Ya maklum. Wong pancen bedes. Bedes ora gelem tenan ngakoni nabi dadi sayyidi. Ya apa sampean ra gelem? Salahin nabi, wong nabi dawuh aku dadi sayyidi menungso. Lah aku kan duduk menungso. Makane aku gah ngakoni nabi dadi sayyidku. Ngaten. Mbok menawa enten bedes ngoten jarno ae. Ngaten. Lah kula ngomong ngene iki enten sing salah paham tersinggung. Berarti ngelokne aku bedes. Lah sapa? Aku enggak ngelokne. Mbek menawa enten bedes anti sayyid maklum. Karena Nabi mengatakan mekur dadi sayyide menungso, ra dadi sayyide bedes, ngoten. Lah nggih ta? Nggih. Hadis berikutnya sak mantune malaikat laporan fayaqulu banjur Gusti Allah dawuh at ghafartu lahum teman-teman ingsun wis ngapura marang majelis zikir wa afaituhum ma sa'alu ingsun paringi marang wong-wong sing teko majelis zikir mau apa wae kang padha disuwun wa ajartuhum mastajaru ingsun slametake majelis zikir wau saking apa wae istajaru kang wong-wong mau njaluk selamat, njaluk selamat, njaluk perlindungan. Enten malaikat ra trimo. Gusti, kula mboten trimo lek kabeh di ngapura. Nyapa? Rabbi tuh pangeran dalem fihim fulanun di antara majelis zikir itu ada si fulan abdun khattah ya mbak ini ku kawulo kang akeh salai dino dino gendaan mawon ketorone nekani acara fatayat ibnu tapi gendaan mawon sirisiran ini bulu innama marroh ya mbak ini namung lewat bareng lewat roh ono majelis zikir rawani rojo akeh fajala sama ahum banjur piambakin derek lung derek lunggo ya derek lunggo cong nguniku punya di ngapura Gusti fayakulu Gusti Allah dawuh walahu ghafartu kepadanya juga saya mengampuni lo kurang biye fadilain derek majelis zikir masya Allah jiddan latek ngono iku piye humul qaumu mereka kan satu kaum sak rombongan la yasqa ora cilaka bihim lantaran majelis dikir niku wau sapa sing ora cilaka jali suhum wong liya kang nunut lunggo kapal ini kulek selamat nahkoda selamat kru selamat penumpang resmi tuku tiket nggih selamat penumpang ra resmi nunut ra tuku tiket yo selamat majelis zikir selamat imame selamat panitiane selamat banser sing tukang jaga yo selamat fatayat muslimat sing masak tok yo selamat sing bayar tiket melok maca ping 1000 yo. Selamat sing ora bayar tiket teko langsung maca ngantuk yo. Selamat. Dalile iki. Humul qaum mereka kan satu kaum meji mete. Selamat siji, selamat kabeh. Lek enek timun uleren
Titul pijen-pijen ora payu, gampang supaya payu. Lebok no goni, campur timun-timun sing lurus, taleni timbang bareng borongan. Niku mengke yurus yukeng, payu sing lurus, payu sing bongkeng. Kalau panjenengan ini timun bongkeng kabeh, pengen payu, mlebu sak goni, goni ini jenenge NU. Teng mriku enten timun lurus-lurus. Ya Hamid Pasuruan lurus, Mbak Fatah lurus, Mbak Khofir lurus, Mbak Jazuli lurus, ya Hasyim As'ari lurus, ya Saikhona Khalil Bangkalan lurus, Marzuki bongkeng. Tapi payu wae wong. Dadi sak karung ada. Besok neng rok neng swarga ya rombongan wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara rombongan makane melo NU aja metu to kok NU haram haram krana ngingkari dalil sakmene kae apa hukum ngingkari dalil ngingkari dalil hukume apa kan haram. Wong metu teko NU engko ujung-ujunge ngingkari dalil sakmene kae. Ngoten masalah yang enten tiyang mriku niku. Kula nderek niku Ustaz, tapi kula mboten mlebu NU sak karepmu lumayan. Enten kanca Unmu sumarep sing buku sing kandel niku di oh, saya enggak saya. Betul, bener enggak. Pamit. Ustaz, niki kula wulangaken teng jamaah kula pareng oleh kan kop ini kop NU ngoten. Lajeng napa niki kula sampuli. Ditutupi ngoten. Kula wulane teng jamaah kula tapi kula tutupi oleh oleh. Nah. Mriki mboten fanatik nemen. Masuk gak NU sing penting aja ngingkari dalil. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Berikutnya qala dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaqutu qaumun yadhkurunallah ora ana kaum sing lungguh zikir marang Allah illa kejaba hafat mengepung melindungi njaga hum ing kaum sapa sing melindungi al malaikatu para malaikat wa ghasiyat memenuhi menutupi hum ing kaum ar-rahmatu rahmat kawalasani Allah wa nazalat mudun alaihim atas mereka as-sakinatu ayam ten tentrem dikir sawo ayam uripe ayam rumongso aman tunungi rasa iman sabar nari mona jan pas kabeh tinaktir sangke ayam sebab zikir ora ana kaum padha lungguh zikir kejaba mesti dijaga malaikat dipenuhi rahmat turun atas mereka ayam ten tentrem wa dzakarahum dan menyebut-nyebut mereka dengan bangga maksudnya Allahu Allah fi man indah di kalangan para malaikat yang ada di sisi Allah. Wong dikir api jere'e Kanjeng Nabi
Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. Ora ono kaum sing kumpul di rumah Allah, masjid, musalla. Yatluna kitab Allah, padha maca Al-Qur'an. Wa yatadarusunahu bainahum, padha tadarus Al-Qur'an. Illa nazalat alaihimus sakinah, melainkan pasti turun atas mereka semua rasa ayem. Wa ghasyiyatuhum, menutupi mereka semua ar-rahmatu rahmat. Wa haffat, mengepung, melingkupi, joko hum mereka semua al-malaikatu malaikat. Wa dzakarahumullahu fi man indah. Intine kumpul zikir tadarus niku sae, nurut hadis sae. Berikutnya, majtama'a qaumun thumma tafarraqu an ghairi dzikrillah. Tidaklah kaum berkumpul banjur bubar. Lah bubar ini ku tanpa zikir. Wa sholati nabi, bubar tanpa maca sholawat. Illa kejopo kamu wong-wong mau bubar an antana, ninggal majelis kang luweh bacin min cifatin, luweh bacin tinimbang batang. Majelis forum gak enak zikire, gak enak sholawate, majelis batang. Lain ini loh, ini dah lek ana kaum kumpul banjur bubar tanpa zikir tanpa sholawat, koyok-koyok ninggalakan majelis sing bacine ngungkuli batang. Jadi majelis batang, rapat gak nek sholawat rapat batang. Alhamdulillah rapat NU mesti ane Al-Fatihah tutup tungo Allahumma shalli ala Muhammad ben rada di batang. Nggih ta? Sik ra gelem ae. Majtama'a qaumun fi majlisin fatafarraqu wa lam yadhkurullah. Tidaklah kaum berkumpul dalam suatu majelis banjur padha bubar tanpa maca zikir. Wa lam yusallu, lan ora maca shalawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Illa kana majlisuhum, melainkan majlis mereka menjadi tirotan ciloko atau menjadi kerugian besar alaihim atas mereka yaumal qiyamah ing dalam dino kiamat. Kumpulan zikir sae, kumpulan tadarus sae, kumpulan sholawat sae, kumpul maca zikir tadarus sholawat. NU senengane ngene iku. Jantiku kumpul Fatihah-Fatihah, maca Quran, khatam sak durunge dongani tahlilan sholawat donga. Kan ngene iki tedane. Tahlilan enek Qurane, enek zikire, enek sholawate, donga klenteng-klenteng-klenteng. Klinding-klinding-klinding. Napa? Rawon. Berikutnya, omahe wong NU omah urip, omahe wong dudu NU omah batang. Nah, niki lho. Matalul baitil ladzi yuzkarullahu ta'ala fi, perumpamaan omah sing digawe zikir marang Gusti Allah di rumah itu. Wal baitil ladzi la yuzkarullahu fi, lan perumpamaan omah sing ora digawe zikir. Omah wong NU digawe zikir ta? Nah, perbandingane kaya apa? Matalul hayyi wal mayyit, padha perbandingane wong urip karo wong mati. Berarti omah apa? Omah batang. Alhamdulillah. Makane saiki wong ra NU bareng ngundang zikir. Ben ora dadi batang. Ora oleh loro ati. Lek loro ati protes-protesan nang gone Kanjeng
Nabi. Wong sing ngarani Batang lho Nabi, Duduk Marzuki. Kula mek kur nerjemah tok. An Ummi Salamata, kalau nama suku Bani Salimah, kalau nama orang Ummu Salamah. Jok liru. An Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat, takhala masuk dayoh bertamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salamah neng Abu Salamah, mlebu neng ruangane Abu Salamah. Tibae Abu Salamah pun sedo, waqad saqqa, teman-teman us buka mendolo basaru meripati Abu Salamah. Wong niku lek tas mati mripate mendolo ngeten. Kene apa mripate mendolo lek mati? Fa aghmadahu, banjur Nabi meremake mripat. Mripate Abu Salamah diremne. Suma qala, terus Nabi dawuh, ngene lho rek, sebabe wong mati mripate mendolo iku, innar ruha idza qubida, nyawane ku nalika dicabut, tapi ahul basaru diikuti oleh mata. Jadi proses metune nyawa niku karo matamu ditutne. Neng ndi to, Kang? Hah? Neng ndi meniko? Begitu nyawa lepas, posisi mata pas mendelik. Nah, makanya wong tas mati ku mripate mendelik. Ngoten lho. Ora percaya mati yo. Sareng ngertos romone seco Abu Salamah seco fadajja nasun min ahli fadajja, banjur pating jerit, pating bengok, gemuruh nasun poro manungso min ahli saking keluargane. Malaikat bersuara rame gemuruh, fadajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wastighfar. Dajja. Iki roh Abu Salamah seco, wah kaca pating jerit. Bareng wong-wong bengok-bengok, Nabi ngelingne, hus. La tad'u sira kabeh aja padha ndonga ala anfusikum kanggo awakmu illa kecopo bi khair, kelawan donga kang bagus. Kene apa ndonga kudu apik? Fa innal malaika, sebab para malaikat iku yu'minuna, padha mengamini. Mengamini ala ma taqulun, atas doa kang mok waca. Lek ndonga sing apik, Kang, sebab malaikat ngamini donga sing mok waca. Rawah Muslim. Nah niki sami kalih niku wau. Doa bersama niku napa? Doa bersama niku tiang kumpul sak mantune zikir, kiai ndonga, makmume amin amin. Enek ora dalile ngamini donga. Ngoten ya. Niki wau malaikat niku ngamini donga. Berarti lek wong NU ngamini donga, tiru-tiru malaikat. Dadi tiru-tiru malaikat sae napa awon? Sae. Sing ora oleh niku tiru setan. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Pancen ora oleh. Aja padha manut setan. Lah wong NU ngamini dungane imam, malaikat juga ngamini dungane menungso. Berarti kita niku tiru-tiru malaikat. Lah ngono lho sik salah jere wong-wong. Lek ana wong donga apik, ya Allah tetapkan iman kami, jagalah Islam kami. Sing ra gelem amin-amini setan. Sekamer malaikat gelem amin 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 amin. Lek malaikat gelem, lek setan ra gelem tenan. Berarti sing ra gelem aku ra ngono, gak ngomong ngono. Malaikat gelem amin amin, setan ra gelem amin amin. Ngono tok aku kan ngomong ngono. Aja diwolak-walik.
kumpul-kumpul zikir dalile niku wau. Lajeng imam donga kita amin amin dalile niku wau. Plus dalil lain kata at-tawassul wat tabarruk. Tawassul niku mboten nyembah kuburan, mboten nyembah wali. Donga niku ada kalanya tawassul, ada kalanya mboten tawassul. Donga tawassul niku ngeten. Oh, sing donga mboten tawassul. Rezeki dalam yai donga njaluk cucu. Ya Allah njaluk cucu. Amin. Niku jenenge donga tanpa tawassul. Rezeki donga tawassul loh. Nggih. Donga njaluk cucu kula hataman Quran dhisik. Mantun-mantun tak kumpul cah yatim 50 tak sedekah dhuwit 100.000 dhisik. Mantun-mantun kula sowan teng kuburane Mbah Fatah Zia ziarah maca Yasin tahlil. Selesai itu semua kula ndonga. Ya Allah nyuwun sedekah kula, khataman Quran kula, ziarah kula jenengan tampi. Nomor kalih kula nyuwun ya Allah sedaya wau jenengan hadiahaken kagem Mbah Fatah. Nomor tiga ya Allah kelawan barokah khataman Quran, kelawan barokah dongane bocah yatim, kelawan karomah sing jenengan paringake teng Mbah Fatah. Kula nyuwun dang payu rapi. Njaluke teng sinten ngoten? Gusti Allah ta. Enggak ada unsur kemusyrikannya. Wong njaluke nang ngene Gusti Allah. Niku jenenge tawasul. Njaluk neng pangeran nyebut karomahe Mbah Fatah. Niku jenenge njaluk teng pangeran tawasul kelawan Mbah Fatah. Enggak ada kemusyrikannya. Tawasul ora kok nyembah-nyembah kuburan. Mbah Fatah kula kapok ndonga nang pangeran. Mulai dina iki kula njaluke teng jenengan. Mbah Fatah panjangkan umurku. Mbah Fatah ampuni dosaku. Mbah Fatah tak datangkan jodohku. Lho, tawasul mboten-mboten iku. Paham ya? Ya Allah kelawan karomah sing jenengan paringake teng Mbah Fatah kula nyuwun njaluke teng teng pangeran. Jadi ora termasuk syirik. Wong liya ngarani syirik karena syirik. Ngarani syirik karena syirik. Syirik atine. Pundi dalile tawasul? Wong ngeten malih. Napa maknane tawasul niku? Golek wasi. Golek wasilah. Ilmun ilmu, lek golek ilmu bahasa Arab apa? Ta'alum. Ta'alum. Zawjun, bojo. Lek golek bojo bahasa Arab apa? Tazawwuj. Barokah, ya barokah. Lek golek barokah bahasa Arab apa? Tabarruk. Wasilah, wasilah. Lek golek wasilah bahasa Arab tawassul. Jadi tawassul niku golek wasilah. Lah golek wasilah niku diperintah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtagu ilaihil wasilah. Padha golek wasilah. Lah golek wasilah niki istilah Arabe tawassul. Golek ilmu istilah Arabe ta'allum. Golek barokah istilah Arabe tabarruk. Enggak ada yang muskil. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmah. Ya Allah ingsun sungguh nyuwun teng panjenengan. Njaluke teng sinten? Gusti Allah. Wa atawajjahu ilaika ingsun madhep ati dhateng panjenengan. Tapi mboten lantaran dosa kula. Mboten lantaran amal kula sing belgeces niku. Nabi ika lantaran syafaate kanjeng Nabi. Njaluk teng pangeran tapi nyebut syafaate kanjeng Nabi. Niki jenenge tawasul dengan kanjeng Nabi ketika doa kepada Allah. Til ya Muhammad inni tawajjahtu bika ila Rabbi. Wahai Muhammad sungguh dengan syafaatmu tawajah tu ingsun madep ati madep teng budi ila rabbi maring pangeran fi hajati hadihi untuk hajatku ini lituqdo
li supaya hajat niku dikabulaken li kangge kula. Allahumma ya Allah fasaffi'hu, terimalah syafaat Muhammad via untuk diriku. Niki kula pendet saking jamik saghir sampean teluk piyambak teng kalimat sing diawali Allahumma. Nabi dhewe mulang tawas niki Kanjeng Nabi niki donga kan Kanjeng Nabi enten tiang dorir yang wuto sowan Kanjeng Nabi. Nabi dongaaken kula ben waras iso melek. Jerek Nabi donga dhewe ngene carane wudu o terus ngadep kiblat, angkat tanganmu donga niki wau. Ya Allah, aku minta padamu, kuhadapkan diri padamu lantaran Kanjeng Nabi. Niki Nabi marai donga ngene niki. Lek ngoten niku musyrik, berarti Nabi yo marai musyrik. Nabi ne wong NU ora musyrik. Nabi kono musyrik ya bapakno Nabi ne kono musyrik. Berikutnya, oleh para ngalap barokah, rambuti kiai disimpen nggih jimat, ngalor ngidul disai. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ata mina, Nabi ndugeni mina. Berarti wukuf sampun, Muzdalifah sampun, paginya di Mina. Fa'atal jamrata, banjur Nabi nekani jumrah Aqabah. Faromaha, terus Nabi mbalang jumrah Aqabah. Usai mbalang jumrah, summa ata manzilahu, banjur Nabi nekani tenda di Mina juga. Wanaharo, lan Nabi nyembelih kurban utawa nyembelih dam. Usai nyembelih giliran apa? Tahalul cukur. Summa qala lil halak, Nabi dawuh tengene tukang cukur, hut potongan mas, ketoan ketoi kanan apa kiri. Wa asaro, Nabi menunjuk ila janibihil aiman, sisih kepala yang kanan. Summal aisar, banjur sisih kepala yang kiri. Garis bawah penting. Summa ja'ala yuktihinas, Nabi langsung maring ni rambut iku tengene poro manungsa. Kih ditom jadi pek dhewe. Wong-wong podo oleh rambutnya Kanjeng Nabi disimpen ngalap barokah. Sirik pora boten, keyakinan kita sing nektirne barokah Allah, sing duwene barokah Allah, tapi mudune barokah ora lewat rambuti Abu Jahal, lewat rambuti Kanjeng Nabi. Ngoten. Mudune barokah teng Surabaya ora lewat komplek Kang Doli, tapi lewat komplek makam Sunan Ampel. Kabeh teko pangeran, tapi lewat kekasihe, ora lewat musuhe. Ting dong. Enak wis. Kula terusaken ngandhape sami mboten usah. Mung niku wau faqala yang paling bawah, iksimhu bainan nas. Tumen rambut iki di antara para manusia. Menurut kitab Al-Fajrul Shadiq, rambut niki digenopo kalian dengan waca teng sarae Fathul Bari. Sahabat-sahabat niku menggunakan rambut rono-rono. Wonten sing lek enten tiyang njaluk tombo, rambutin Nabi dicelupne teng toyo lajeng iki ombenen lumayan oleh gula sak kilo. Ya ora ngene iku nulung. Enten malih sing pesen besok lek aku mati rambuté Nabi selempitno ning kafanku ben malaikat rawani ngepuki aku. Lantaran barokah rikmane Kanjeng Nabi. Sing nakdirne Gusti Allah. Tapi enggak lewat rambuté Abu Jahal. Enggak lewat Fir'aun, lewat rambuté Kanjeng Nabi. Nah, ora percaya ben wong hadise sokeh. Muttafaqun alaih ta? Disepakati Bukhari
Muslim. Sokeh bakul es nur. Berikutnya, Nabi tindak teng ketua muslimat ranting apa? Jati. An Ummi Tsabit Kafsah binti Tsabit. Sapa Kafsah binti Tsabit itu? Ukhti Hasan bin Tsabit. Dulur wadone Hasan bin Tsabit radhiyallahu anhuma qalat. Mengucaplah si Ummi Tsabit. Takhala dayoh alaya marang ingsun. Sapa sing dayoh? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi mertamu. Enten iki alaya tasditen yae. Ben macane alaya. Lek ora mok tasdit, sampean maca ngene, takhala ala Rasulillah. Bertamulah kepada Rasulullah. Sapa sing bertamu? Sembrul. Takhala dayo alaya nang aku. Sapa sing dayo? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasariba banjur Nabi ngunjuk nginum. Nginume saking pundi? Min fi qirbatin mu'allaqatin. Nginum saking cucuane kirbah, lek mriki kendi lah. Nginum saking cucuan kendi yang digantung. Krana kendine digantung, nginume qaiman halih ngadeg. Halih cuma neng rakan nak tiling iti iling neng cair apa neng gelas raiso. Fakum tu ilafiha banjur ingsun muslimat itu cekikal langsung ngadek menuju cucu ekendi mau. Fakotok tu banjur tak ketok cucu ane kendi. Diketok dibungkus kain. Ini. Jadi aruh. Pucuan kendi ini dimut Nabi. Pucuan kendi kena mut-mutane kanjeng Nabi. Mumpung durung rebut uang, cekekal ngadek langsung di ketok disimpen. Ji. Jima. Para apa-apa. Tapi aja yakin iku sing barokai. Yakinlah kabeh Gusti Allah. Cuma lewat idune Nabi, ora lewat idune Fir'aun. Berikutnya, oleh para ngambung tangane guru. Fadanauna banjur ingsun nyedek marek minan Nabi parek saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqabbalna yadah, lalu kami semua mencium tangannya Kanjeng Nabi. Sahabat niki murid, Nabi niki guru. Ternyata sahabat niku lek sowan yo ngambung tangane Kanjeng Nabi. Nah, polo-polo Wahabi, kula rumen kuliah teng Wahabi mriko. Teng Jami'atul Imam Muhammad bin Saud. Marah gelem temenan ngambung sungkem nang tangane guru dosen. Masih karo dosen subhanal khair. Sebah serur karo kiai ini murid sing NU dalile niki ketok NU ne teng Malang niku dosen Muhammadiyah sepuh-sepuh ne oh teng kula iki senenge masyaallah masalah lek kepanggil teng kampus pas halal di halal kan dosen sing pensiun di undangi. Wong-wong nom-noman sak mono kae sing gelem ngambung ya kula. Wong usane dhewe ra gelem ngambung. Bareng ketemu ketua NU tambah tambung. Lek kali kula wis kuwen. Ra iso nyenani kula. Arep tak seneni ngambung tanganku. Gak tak seneni. Ngalor ngidul nyatekne dalil ngene iki. Berikutnya Anna Umar radhiyallahu anhu kana idza quhitu
Umar bin Khattab niku nalika sahabat padha paceklik istasqa bil Abbas, istisqa njaluk udan tawasul kelawan Abbas bin Abdul Muthalib. Allahumma ya Allah, lantaran barokah lan karomah Sayyidina Abbas jenengan turunaken udan. Ngaten tawas sokeh ini, sokeh pol. Rawahul Bukhari, riwayat Imam Bukhari. Waqala Umar ngucap dungane istisqa ngucap ngeten. Allahumma inna kunna nastasqi ilaika fi nabiyyina. Ya Allah, kami dulu pernah njaluk udan teng panjenengan tawasul kelawan Kanjeng Nabi. Fatasqina, banjur njenengan paring paring udan. Lah sakniki Gusti, wa inna natawassalu, sungguh kami bertawassul ilaika kepadamu. Tawassul nang sapa? Bi ammi nabiyina, dengan pamannya Kanjeng Nabi. Sinten? Abbas bin Abdul Muttalib. Fasqina, berilah kami hujan. Kasih berang faizqaun, mereka pun diberi hujan. Musyrik berang mboten prakteke, mboten nyembah kuburan, mboten jaluk-jaluk teng wali, jaluke tetep teng ngene Gusti Allah. Dalile Bukhari. Malih lamma tuwfiya Abdullah bin Ubay, ketika si Abdullah bin Ubay seto, ja'abnuhu ila Rasulillah, datanglah anaknya menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala a'tini qamisat Nabi, gamis panjenengan niku, gamis tinggal lho sampean paring niku lho, gamis dijaluk kami gamis nggih kurung ya yes. Cobalah mirip-mirip coba kami Arab ngene. Kami jenengan iki sampean wehne kula. Ngomong nggih apa? Ukafinhu fi kula damel ngafani bapak. Sapa Abdullah bin Ubay ini? Tokoh munafik. Bareng mati, anake wedi ngono digepuki. Bapak ini Abdullah bin Ubay tokoh munafik. Bareng piyambake mati, anake khawatir engko bapake di sisiksa. Duwe akal anake. Ben bapak ra disiksa ning kubur, dikafani karo jubahe Kanjeng Nabi. Lah ngono Nabi setuju ya. Ora kok ngalah barokah, bid'ah, sesat, musyrik ora. Nyoh. Fa'atahu, banjur Nabi paring jubah niku, diparing ni iyahu maring anake. Damel ngafani wong tuane. Lah wong munafik lu ngerti ngalap barokah. Data ono wong wahabi ngaku Islam anti ngalap barokah. Jangan-jangan ngungkuli munafik. Ngerti? Wong munafik lu sendiri mau tabaruk ngalap barokah. Lah iki ono wong ngaku Islam anti tabarukan. Jangan-jangan ngungkuli wong munafik. Muttafaqun alaih, disepakati Imam Bukhari Muslim. Dengan sabar mentak waca sampai mari, mari ngono langsung wangsul monggo, tanya jawab monggo. Timbang ramari mari ngono dadi udun. Berikutnya, oleh para ngamal diniatne gawe wong mati, kirim donga amal untuk orang lain. Sakjane kata lho, praktek amal untuk orang lain tidak untuk dirinya sendiri, yang itu Muhammadiyah yang ngelakoni, PKS yang ngelakoni, HTI yang ngelakoni, MTA yang ngelakoni, matamu yang ngelakoni. MTA napa mawon? Sholat jenazah sing donga sing urip tapi gangge ngangge sing mati. Niati lu usoli ala hadal mayit. Ora kok usoli nggih awakku dhewe no ora. Niku contoh konkret ngamal kangge wong liya. Terus tempo hari PKS niku punya tim ruqyah.
Lek enek wong kejinan, tim itu datang merukya. Diwacane ayat kursi, surat jin, surat rokdu. Ngono. Sing maca sapa? Tim PKS niku. Untuk siapa? Untuk orang lain. Niku jenenge ngamal untuk orang lain. Kene apa lek sing nglagani NU ra kene amal dhewe-dhewe. Salah pokok NU salah to. Zakat fitrah apapun alirannya bapak sing zakat naker kangge awakku, naker zakati bojoku, naker zakati anak-anakku. Zakati awake dhewe apa zakati anake? Terus meneh. Zakati anake to. Bukan untuk dirinya sendiri. Itu namanya juga amal ibadah untuk orang lain. Wong tuwa mati durung dikajekne. Anak budal haji maneh. Nyapa kang budal maneh? Ngajekne bapak. Ngene iku Muhammadiyah yang lakoni. Jadi sing kaji sing urip ganjarane kangge sing mati. Akeh contohnya, akeh. Kene opo? Lek NU sing nglakoni kok terawat. Salah. Ayo, misalnya jajal ono wong duwe prinsip amal dhewe-dhewe. Amal dhewe-dhewe. Terus ning padang mahsyar piambake niku mestine mlebu neraka. Lalu ditulungi Kanjeng Nabi, malih mlebu swarga. Terus Gusti, kula mlebu swarga niki kalih amal kula napa mboten? Ya ora. Amalmu mbel gedes tolak kabeh. Ora tak trima. Lah kok saged mlebu oleh syafaate Kanjeng Nabi? Syafaate Nabi amal kula napa sanes? Dudu. Syafaate Nabi dudu amalmu. Kula mboten purun. Napa ora gelem? Kula kadung gadah keyakinan amal dhewe-dhewe. Amali wong liya ora iso teko. Lah syafaate Nabi kan sanes amal kula. Kula mboten purun. Sing kula purun namung amal kula tok. Lah karepmu piye? Kula timbang di syafaate Nabi pilih mlebu neraka mawon. Iya. Pokok kula mboten purun kecuali amal saya sendiri. Ora iso teko kejaba amale dhewe. Ngono ta? Mayat goblok orang ini. Kan mayat goblok. Wes, mari ngono oleh rahmate pangeran. Fulan najan ganjaranmu ora duwe blas, ora duwe ganjaran blas dengan rahmatku, tidak dengan amalmu. Sampeyan tak lebokne swarga. Mboten Gusti. Pokoke lek sanes amal kula mboten isa teko. Dalile niku lho Gusti. Wa alaisa lil insani illa ma sa'a. Lek gak ngamale dhewe ra isa teko. Lah rahmatku, rahmatku kan sanes amal kula. Ngene ta? Kula yo mau ra isa teko. Lah karepmu piye? Kula pilih mlebu mayit goblok. Dicep nek sing jero wis. Tiang-tiang awam teng Malang iku ora wak kula warai donga ngene. Lek ana ustaz ceramah, dongane wong mati ra teko. Donga dhewe-dhewe putus wis. Amal dhewe-dhewe saman kandhani ustaz. Nggih pun ngoten. Benjing lek jenengan mati kula taziah nggih. Iya. Besok sampean tak dongane ngene ustaz. Dengan jamaah saya berdoa bareng-bareng, ya Allah, Allahumma laknati ustaz ini. Allahumma ya Allah masukkan ustaz ini ke neraka jahanam bersama Fir'aun Qarun. Allahumma ya Allah azab ustaz ini adaban syadida dengan azab yang berat. Saman besok tak dongak ning ngono ustaz. Yo aja. Aja khawatir ustaz, ora lek teko. Kan nurut keyakinanmu dongane wong urip ra teko. Aja kuwatir ora lek teko. Nah tapi aja ngono lho, ora lek teko iki. Hati ya. Lah karepmu piye? Anu lho, lek donga elek-elek ngene iso teko. Lah sing karepmu ora iso teko, donga apik-apik sing ora iso teko.
Tunggu elek iso teko. Iki pendapat opong. Ngotot-ngotot jere rasa teko tantang donga ngono ya. Rawani. Kacang. Akal bulus bareng perlu ditokne. Al-a'mal wal-adhkar wal-ad'iyah lil-ghair. Ngamal-ngamal, zikir-zikir, tungo-tungo untuk orang lain. Enten gunane mboten? Tanfa'u niku kabeh wonten man fa'ate hayyan kana aw mayyitan. Baik orang lain itu hidup maupun mati. Dalile pundi? Niki Sahih Muslim teng Riyadhus Shalihin. Idza kafantumuni fa'aqimu haula qabri qadramatun haru jazurun. Niki zak bukan dal. Nalika sira kabeh wis mari mendem ingsun mongko padha manggono ning kiwa tengene kuburku suwene sepinten qadramatun haru jazur wa yuqassamu lahmuha kira-kira sak suwene mbleh unta lan bagi daging pisan. Apa perlu nih? Hatta astaknisabikum supaya ingsun ngerasa anteng tenang ikum lumantar mok tunggoi wa aklama madha uraji'u bihi rusula rabbi lan supaya ingsun bisa weruh kelawan apa ingsun jawab utusane malaikat jawab utusane Gusti Allah ateges malaikat. Para jamaah, sekelas nabi, sekelas sahabat niku lho pesen rek-rek kan besok le mari ngubur aku jo mulai sik ya tunggu ana rodok suwe lho kan pinten suwene nabi yo padha suwene mbileh unta karo mbagi daging lho kali jam lho kali jam napa tiga jam mbileh unta mbedeti mbagi daging pisan. Lek aku mati wis mari ngubur aku aja kesusu mule tunggu ana suwene sak jam rong jam ben atiku tenang ditekani malaikat lek ana suportere kan rada tenang rapate wedi ngen ra grogi jangankan situasi menakutkan takoni malaikat ning alam kubur wong akad nikah lho ra nek sengeterne blas ya nelongso biasane rame-rame ngene. Terus dilalah onok fatayat paling ayu mok rapi. Are koncomu lorati kabeh. Cok ngeter nih. Kepeng sakat dhewe ning KU, KUA. Ngono ae ra patek penak. Jelingu anak. Apa maneh ning kuburan gak enek sing nunggoki. Makane nabi lho njaluk tunggoki kurang piye. Terus dilalah naibnya ya karang nisan jawab entah tuka masa wajib tuka halen mendah neo mungkar nakir gila makanya njaluk ditunggoi ben anteng atine ben isoruh jawab jawabannya. Nah enten ustad semprul cah-cah besok lah aku mati mari ngubur ndang mulai kabeh rasa tunggu nih ndang mulai mungkin lek tekane malaikat jos muni tak depane dhewe malaikat tak depane dhewe niku kekendelen napa kenekaten napa kegobloken wong NO setelah pemakaman tetap ngurubungi teng mriku. Ada yang pulang, ada yang tetap nunggui. Enteng sing maca Quran barang dalile dhuwur wau. Nggih ta? Kabeh enten dalile. Renek sing bid'ah. Berikutnya Rasul niku ngongkon lek aku mati tunggu ana. Lah nabi dhewe konsisten ora? Konsekuen ora? Jangan-jangan wong liya kon nunggoki bareng nabi dhewe tak nglayat ra tau nunggoki. Karena adalah
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza faragha nalika wis rampung min tafnil mayit ngubur mayit waqaf ali nabi tetap mandek nang dhuwure kuburan. Berarti nabi konsekuen merintah wong nunggoki bareng nabi dhewe takziah ya gelem nunggoki. Beh jan ngene iki tepak kena nggih contoh. Nunggoki ora kok nunggoki kuburan aja nduwe ho. Ngiler ae. Maca-maca lho. Istaghfiru maca istighfar. Li akhikum nggih dulurmu, nggih kancamu sing mati iki. Was'alu lahu tasbit. Njalukno ning Gusti Allah at-tasbit ben kancamu teguh, enggak ndret. Enggak ndret. Kene apa perlu ditungani ben enggak ndret termasuk ditalkin. Fa innahul ana yus'al. Dewek ini saiki lagi di takoni bener NU oleh orang dongong ke wong mati ganjaran ke awak dewe bapak mbah ini morotuane umate oleh orang nabi korban amaro bikaksin akron nabi merintah dipundutakan wedus kipas sing bersungu apa bersungu bertanduk beranggah. Semakalah banjur nabi ngucap arep beleh ngucap ini bismillah Allahumma taqabbal min Muhammadin tok boten. Ya Allah terimalah kurban ini untuk Muhammad tok boten boten. Nabi ora epeh ki kurbanku ganjaran tak pek dhewe ora taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin. Ya dah, loman mora nabi. Ganjaran yang gue wong liopar. Berarti wong NU tiru siapa? Tiru kanjeng nabi. Lakonon tiru siapa? Mbo. Berikutnya, annan nabiya sallallahu alaihi wasallam. Intinya ngerti nombenjing lek ngaji kitab sing gede barang ismari. Intinya melo NU itu kepengen Quran hadis itu utuh. Raiso ngelakoni rapopo, yang penting ojo ada yang diing, jangan ada yang diingkari. Sahabat sahabat diperintah mesti manduk, nggih, nggih, sami'na wa ta'ana, sami'na wa ta'ana, ratau nolak belas, sami'na wa ta'ana, sami'na wa ta'ana. Tiba raiso ngelakoni, ndang jaluk ngapura, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ini ku, yang NU ni rungoten, sami'na wa ta'ana ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Sepuntene Gusti sepuntene aja gendane yo nggih aja pacaran yo nggih aku pacaran ufrona karobana waya kal masih. Tapi hukum hukum larangan gendaan itu kita menerima. Napa sire sapa ngoleh ne dalile sapa fatayat e. Gendakane ra oleh sepisan wong nyawang karo sahwate ra oleh pemane gendakan boncengan adek boncengan karo mio ora oleh temenan ping pindho gendakane ra mesti dadi turung mesti dadi sing wedok kadung mustakmalah. Ya lah, wis kadung dadi mustakmal rasido. Lah ngene piye? Weh, didol ngalor ngidul angel payune. Kadung mustakmal. Wis lungset ta. Ping tiga. Wong golek jodoh lewat gendaan pacaran akeh kelirune sebab padha senenge nuruti nafsu. Atik nyuwun sewu lek nikah normal matur kiai kiai ridho matur kiai kiai istikhara matur bapak ibu musyawarah anak padha setujune wong tua musyawarah kiai istikhara pas sudah ana istikhara musyawarah iku lek rapi. Apa ini orang pacaran di SMS calonnya
Mas, ayo kebalik kambang. Sik mbak, tak istikharah sing ku bengi. Apa enek? Wong arep pacaran istikharah. Ayo. Makane akeh klirune wong tanpa istikharah. Utawa dicak pacaran. Sik ning nggih. Kula tak matur bapak ibu musyawarah rumiyin. Ora usum. Wong memang matur kiyaine di SMS, "Ayo Mas pacaran." Anu kula tak matur Gus Gus Makrus sih, Gus Makrus kilo. Kalau tak matur Gus dice, oleh no pemboten, enten santri pacaran matur kiai ini. Lek rabi normal, sari fair, yo matur yo diridoi yo diistikharai wong tua yo musyawarah. Makanya akeh jadi ini. Angka cerai di Kabupaten Malang per tahun 4.000 lebih. Wong pegatan itu per tahun 4.000 lebih. Ini ku sing kathah cah nom-noman. Karena pacaran meteng di luar nikah dipaksa kon grabi ya gelem. Tapi bareng bojone sing lair nih ngurus akta kelahiran anak beres baru di cerai. Nomor loro karena kasus TKW TKI. Sing ngake pegatane. Tolong aku ngopo? Padha bali ini. Ketularan malah. Cah pondok ngunut, pondok Lirboyo sing rabine normal, ditimbali kiai nderek yi, padha nadore terus padha senenge tek tek. Bocah padha-padha tek tek, ya ni ridho istikharah, terus dirapekne dirame-rame wong kabeh ndongakne. Niku lamun ana sing pegatan. Dalam 100 pernikahan belum ada dua, belum tentu 2% 5%. Yo enek wong ngene iku pegatan tapi mek kur titik. Lek pacarane uleng-ulengan bareng radu pegatan iku puluhan persen. Ora mek kur sak persen dong persen. Makane Mbak jangan jlumprungkan dirimu. Kadung legrek jadi mustakmal terus dibuat muspro. Buat bro. Nek teng pondok kula, lare mondok teng kula tanda tangan bermaterai. Sergap jamaah mengikuti pengajian pagi kali dinia plus enggak pacaran. Janji tiga nih mondok tengkuloi beat nggih henten ngoten niku bareng ana syarat tanda terus mundur ya wonten ya bene timbang ngruweti. Wa an Aisyah radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala tawuh man mata wa alaihi siyamun sapa wonge mati anggadai tanggungan poso sapa sing nyaurne sama anhu waliyuh mongko waline sama poso anhu mengatasnamakan orang yang mati niat ingsun sesuk poso Ramadan ngodoi posone bapak fardhon lillahi taala sing poso sing urip ganjaran kangge sing mati. Itu namanya amal untuk orang lain. Ragelem sak karepmu, hadise sokeh. Berikutnya anna rajulan, hadis yang kula waca niki nomor 1672 di Sahih Muslim. 1672 hadis nomor 5 nih. Anna rajulan qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam wonten tiyang jaler sowan kanjeng nabi terus matur inna ummi uftulitat nafsuha setuhune ibu kula ucul nyawane alias mati wa uraha law takallamat tasaddaqat ingsun yakin lamun ibu sempat ngomong sejatine ibu kepengin
sodako. Jadi kasus ibu mati belum sempat sodako. Lek kulo sing sodako. Nah sodako kaya wong mati jenengi selamatan. Niki dalile selamatan. Fahal apakah laha ibu mendapatkan mempunyai ajrun ganjaran inta sodaktu anha lamun kulo sing sodako tapi anha ganjarane kangge i ibu. Jelas dong, ibu mati kita mbeleh sapi gak berkat, ganjarane kangge ibu sing mati. Angsal ganjaran mboten ibu sing mati. Kala Nabi jawab naam. Napa? Iya. Jelas hadisnya Bukhari Muslim, sing mati oleh ganjaran. Jare kono ora teko. Ya beno. Ya bene. Jarene nyusahne wong susah. Ngono. Kepatan ibu wis susah, mari ngono nyelak selametan sik. Jadi wah wong NU kurang ajar enggak manusiawi. Wong susah sik digawe susah malih. Terus kalau jawab ra susah kan. Lah kok ra susah? Beras yang dimasai lho urunane tangga. Ora tuku. Tuku lek teng Tulung Agung. Teng Blitar, teng Malang lek enten ketua ranting situ. Umpamane Fatayat rada ayu. Anu kok Fatayat. Wong Ansor bojone Fatayat. Ansore mati. Fatayat sik teles. Wah niku sing takziah kawatan. Ansor. Ansor takziah kabeh. Elange. Lah niku lek sing mati wong rodok terkenal dihitungkan masyarakat nyuwun sewu. Berase enten 15 kebo iso luwe. Niki enten apa? Sing keluargane ya Ali mboten. Biyen ya Ali seto. Ayo, pirang puluh keboy. Lah nggih. Jadi cara selametan masa ora susah. Wah niki ya beras. Tambah. Beras ndok mie itu ke masyarakat, kecap-kecap. Terus sing itu ku bumbu le kotak. Kan tiang-tiang ngelebokne duit teng kotakan itu. Enggak ada yang susah. Lah kok mbelek sapi? Sapi lo sing ngarit bapakmu. Ansori penuh mosok tau ngarit. Ya nah. Nah, bapakmu mati ngarit ne sapi limo sampai mati. Lo arep mbelek sitok kok. Emanin. Jadi apa nyusahne? Ora susah. Krana kabeh niki urunan wong akeh. Kayune sing meceli yo tonggo-tonggo, sing masak ya tonggo ya sing diomai karek meneng nerima tamu, meneng nerima tamu nopo amplop ngunut cok lah, enggak lah anak orang mati lah enggak tapi yang istakma nih, bantan-bantan enggak tak istakma liur ngaten. Nah terus misalnya Ansor mati bujune Fatayat berase enten 5 ton. Ngene diapak nih. Ditol apa pantes? Tak dolah nggih rapi maneh, apa pantes? Ora pantes. Ora pantes ditol tak pangan dhewe apa ngentekne 5 ton. Sing paling ngapik tetep di sedakohne. Lha iki dalile. Teko apa ora? Teko. Aja insyaallah tak teko. Nabi lho jawabe gak insyaallah. Ibu oleh ganjaran para ya. Nyapa insyaallah. Ya. Berikutnya annam ra'atan qalat wonten tiyang setri matur ya Rasulullah inna faridatallah sungguh kewajiban Allah ala ibadi wajib atas para hambanya fil haji untuk menunaikan haji adrakat abi perintah wajib haji itu dialami bapakku syaikhon kabiron ketika sudah tua renta perintah haji teko bapakku lo sampun sepuh jadi sedo tereng sempat
haji. Pertanyaan saya, tuh layas putu ala rohila, tapak boten sakit lungguh anteng di atas un unta wis sepuh. Abang ngerek apa gini kan? Buyutan. Nah, pertanyaan saya, afa ahuju anhu nopo pareng kula ngajekne tapi atas nama bapak ganjarane nggih kangge bapak. Ngamal untuk orang lain ini. Jawabnya apa? Naam, yo oleh. Jare kono ora oleh. Ya wis. Aku melok hadis. Terus ngene, kritike ngeten malih. Jane wis kakehan ganjaran ye. Kok bolak-balik kirimne nang wong tuane. Wis kakehan ganjaran ye, Ansori. Jawabe mboten perkara kakehan ganjaran. Sepisan krono ono perintah, ono dalil. Ping pindho ada fasilitas. Apa fasilitasnya? Model ndongong ini ki kono oleh kene ra kelong. Dalile kula tulis ing buku sitoke. Taqwatul mar'il muslim li akhi bidhahil ghaib mustajabatun. Tungane wong Islam nang kanggo koncone sing wis ghaib. Napa ghaib iki? Napa? Mati. Diijabahi. Inda ra'sih malakun. Ning sanding sirai wong sing donga niku enten malaikat muwakkalun bi diperintah dipasrahi nunggu. Kulama ta'a saben tiyang niki donga li akhi kanggo dulu dulure bi khair. Kalawan donga kang bagus. Qala malakul muwakkal, malaikat sing dikakeken jaga ning ngucap amin, amin, amin. Walaka bimitslin. Amin Kang, cok kuatir ganjaranmu padha. Jadi wong NU nglakoni sing kene ganjarane padha kono ya oleh. Ra gelem goblok. Wes pokoke lek gak NU goblok. Enek dalil ra roh. Iso-iso goblok. Iso-iso etok-etok kak. Etok-etok kak. Beruh berarti bohong lah. Jadi ada dua kemungkinan. Mungkin ngapusi, mungkin goblok. Ono mana? Mungkin loro ati. Supuh kunut perah. Sakpol-pole. Niki Muslim juz 1407. Muslim juz 1407. Hal konata opo to kunut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi salati subhi ing dalam salat subuh. Qala Anas menjawab, napa jawabe? Kunut para Nabi. Naam, yo. Kapan kunute? Tak taruku sak marine tangi ru ruku yasiron sebentar. Maksudnya ngeten. Niki ruku iktidal dilut dan kunut. Ngeten. Ora iktidal suwi lagi kunut mboten. Pak terruku yasiron. Mari rukuk dan dilut terus kunut. Nah, panjang-panjang sing ra kunut ngeten. Imam Mekah lho ra kunut. Nah, biasane ngono. Sing tau kaji. Imam Madinah lho ra kunut. Terus kula jawab, kunut. Orang kunut, orang kunut. Ora percaya ayo umroh. Ayo umroh sampean sing bayari. Engko lek subuh tak jak makmum ning sanding speaker. Kan saben sapa enten speaker. Kupingmu cejekno speaker. Mereka ni ku madhab Hambali. Fatwa dalam Hambali ini kunut subuh imam makmum maca dhewe dhewe. Mereka kunut tapi maca dhewe dhewe. Lek sampean tuwa tepi dipikir rumo imam kunut titik-titik klesek-klesek. Bismillah ya rumo. Lah kanca-kanca kadang makmume telat. Makmum neng latar neng bauri kono. Otomatis ora krungu bismillah, ora krungu kunut.
teko tulung agung Mekah lho rakunut. Ora tok Mekah rakunut. Sop sing paling buri lho ora krungu. Unut, ngono lho mestine. Nah, Gusti Allah ini luar biasa. Namanya ya Gusti Allah. Wong Mekah niki, wong Mekah wong Arab lahir cepet apal kunut paribasan. Hari-hari bahasa Arab niku jadi bahasanya. Jadi cara apalan kunut donga samono jawane diluke ya apa. Makanya diwe madhab Hambali imam makmum maca dhewe dhewe. Gusti Allah ngerti wong raja tangan ini goblok-goblok. Enek sing ramondo, enek sarang iso maca Arab. Imam kunut, apa? Imam makmum maca dhewe-dhewe, bingung makmume. Makane diparingi madhab Syafi'i. Rapal piye? Gampang. Imame tok sing maca, makmume karek. Amin. Dilalah. Wong Indonesia rada goblok-goblok diwehi madhab Syafi'i. Jadi rapal kunut terlalu apa karek maca. Amin. Ya hikmah pangeran iki. Eh, jan Masya Allah ada. Iya dah zaman ini. Berikutnya mazala ora leren-leren terus-terusan maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqnutu maca kunut fil fajri di dalam salat subuh. Oh, sampai kapan? Hatta faraqat dunya, sampai tinggal dunia alias seto. Berikutnya kana idza rafa'a ra'sa min ar-ruku, Nabi niku nalika ngangkat sirai saking ruku iktidal dalam salat subuh fi akhir rakaatin, pada rakaat terakhir kunut berah qanata Nabi kunut, qanata Nabi kunut pun trawe 20 apa 8. Genepe 20, 18 ra dosa. Genepe 20, 16 ya ra dosa. Genepe 20, loro ya boleh. Sami mawon salat duha genepe 8, loro ya tengsal, papat nggih. Tengsal ngoten niku. Witir genepe 11, siji langsung buyar ya boleh, ngoten. Nah, kanca-kanca sing nglakoni siji, aja pokoke siji luweh teko siji bid'ah, ngono aja. Sing nglakoni traweh 6, 4, 10, sak karepmu. Tapi aja nglakoni lek gak 6 bid'ah, ngono aja. Salah. Ndi mau kharajtu ma'a Umar ibn al-Khattab. Saya malam-malam keluar. Keluar kali sinten? Keluar bersama Umar bin Khattab di bulan Ramadan di masjid Sidak nih, inspeksi mendadak. Fa idzan nasu auzaun mutafarriqun. Tiba-tiba ternyata orang-orang salat dewe-dewe, pencar-pencar. Eruh wong salat dewe-dewe, Umar sebagai khalifah gregeten. Piye do wong-wong salat murat marit. Kene, jamaah. Ini aro sungguh aku berpendapat. Aku niku sinten? Umar. Lau jamatu, andai orang-orang saya suruh berjamaah, haula orang-orang ini ala qari'in wahid, pada seorang imam yang qari, lakana amsala, tentu hal itu lebih afdol. Wong-wong timbang sholat dewe-dewe, lamun tak kon jamaah di mana wong siji ngono lak ya luwih apik afdol. Bareng jamaah tertib ngoten, Umar guyu. Nikmatil bid'atu hadhi. Aku yang ngerti jan nek ngene iki bid'ah. Biyen ra usum traweh jamaah, saiki tak usumne. Jane ngene iki ya bid'ah. Tapi dari kacau menjadi tertib berarti bin ahabi apa?
ni'matil bid'atu hari sa'api-api bid'ah ya iki napa? Traweh yang dulu dewe-dewe kocar-kacir malih tertib goro-goro jamaah traweh niku bid'ah api. Nah ngeten bolo-bolo sing wolu niku alasane ra gelem 20 itu dari Umar, enggak dari Nabi. Kami berkomitmen hanya mau yang dari Nabi. Dari sahabat Umar kami enggak mau. Ngoten alasane. Terus kalau jawab, "Lah sampean kok jamaah tarawih?" Lek pancen konsekuen dengan ucapanmu, aku mboh Umar. Pokok aku sing teko Nabi tok, nyapa wolu Nabi. Mestine aja jamaah. Wong mulai jamaah, usume jamaah tarawih mulai zaman Umar. Lek pancen mboh Umar, ya mboh 20e, ya mboh jamaah. Lah sampean lucu mboh 20e gelem jamaah. Lah kok gelem jamaah padahal iku Umar, golek ngene iki gelem. Memang jareke Umar mboh. Pokok lek ngene iki gelem. Enggak konsekuen blas alias mencela. Annahum yaqumuna ala ahdi Umar ibn al-Khattab, bahwa para sahabat itu qiyamul lail, qiyam Ramadan alias traweh fi syahri Ramadan fi 20 rakaatan, dengan 20 rakaat. Sakniki jenengan kula cak memahami hadis yang 11. Niku teng Bulughul Maram ada 3 versi. Kabeh riwayat Bukhari Muslim. 3 versi itu 10 plus 1, 11. Versi kedua 8 plus 3, juga 11. Versi ketiga 6 plus 5. Semuanya Bukhari Muslim. Nah, konco-konco ini patok tangkrong kudu 8 plus 3. Padahal hadisnya enek 10 plus 1, enek 8 plus 3, enek 6 plus 5. Lek hadis Bukhari Muslim mulai 6 plus 5, ya apa sama ngarom-ngarom nih? Dan majib-majibnya kudu 8 plus 3. Berarti sama ngai hukum dewe, gak ngangge dalil. Musyrik sama ngai syariat dewe musyrik. Nomor kali, muni nih hadis ini tuh. Makana yazidu Rasulullah la fi Ramadan wa la fi ghairihi aktar min 11 rakaatan. Sak terus ya. Kanjeng Nabi ini ku baik di bulan Ramadan atau di luar bulan Ramadan, ratau nambah luweh teko 11. Mboten. Jadi kalimatnya Ramadan luar Ramadan. Lah sak roh ku traweh Ramadan tok. Rene traweh sawali rene. Apa meneh traweh selois rene. Traweh Ramadan tok. Hadis itu tadi baik Ramadan ataupun di luar Ramadan. Hadis tentang sholat di Ramadan ya sakmono, di luar Ramadan ya sakmono. Berarti duduk hadis tentang traweh. Sebab traweh itu Ramadan tok. Lah hadis itu ya Ramadan ya luar Ramadan. Nyapa hadis duduk traweh kok nggih dalili traweh salah alamat. Til nomor sak teruse. Nabi nglakoni ngono iku Ramadan dan luar Ramadan. Nyapa saman Ramadan tok? Berarti ra padha Nabi tok. Ping telu. Nabi enggak ngapling. 11 itu dengan kaplingan sing 8 traweh, sing 3 witir, gak tau dikapling ngene. Nabi pokok nglakoni 11 ngono ae tanpa mengkapling-kapling. Lah sampean mau kapling sing 8 traweh, sing 3 witir, endi dalile ngapling? Ping 5, ning kono ora enek keterangan Nabi jamaah. Sampean kok jamaah, berarti bedengah. Lelek sampean dhewe ra padha Nabi, berarti bid'ah. Nyapa bid'ah ben wong NU? Sesama ahli bid'ah dilarang saling mendahului. Wong yo padha ahli bid'ah. Nggih ta?
mung lek mriki niku najan pinau pisan sik nyantol ning Umar. Lah mela Umar mela Abu Bakar itu dijamin Kanjeng Nabi dalam hadis Abu Dawud. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasidin. Pegangi sunahku, juga sunahnya para khulafaur rasidin. Jadi ada jaminan. Lah paham model sampean ini cantolane ning ndi? Nabi Ramadan luar Ramadan, lah sampean Ramadan tok. Nabi enggak niat tarawih plus witir sampean tarawih plus witir. Nabi ra jamaah kok sampean jamaah. Nabi tahu jamaah, yo, tapi mek kurang bengi tok. Atau telung bengi, mari ngono wis ra tau jamaah. Ya kok sampean jamaah sak wulan. Rapot. Sami nyuwun sewu. Masalah takbir. Nyuwun sewu mbok menenten sing beda. Nurut NU menetapkan awal Ramadan, awal Syawal itu berdasar ru'yah. Kanca-kanca Muhammadiyah, sebagian orang NU juga berdasar hisab. Nah, pas kula ngrungokne sidang teng TV yang tahun lalu, Muhammadiyah itu pamit. Kami pamit mengamalkan hadis Abu Dawud ini yang membolehkan kami untuk menghisab. Hadisnya ngeten. Sumu li ru'yatihi wa aftilu li ru'yatihi fa in humma alaikum fakturu lahu qadrah. Berpuasalah berdasar ru'yatul hilal. Idul Fitri penetapan awal Syawal berdasar ru'yat hilal. Kalau meru'yat terhalang mendung, maka kira-kira no. Berarti perintah ngira-ngira no kon ngitung. Menghisab atas dasar hadis inilah maka kami menghisab. Dulu tahun kemarin wakil dari Muhammadiyah pamit ngoten niku. Terus teng Malang kula jawab. Wong kuwi ra kenek ngomong ngono. Sebab apa? Sebab hadis yang lain yang lebih sahih Bukhari Muslim, berpuasalah karena ru'yat, berhari raya setelah meru'yat. Lek dihalang-halangi mendung, genapkan 30. Niku yang lebih sahih. Nurut Quran apa? Faman syahida minkumul syahra falyasum. Sapa wong menyaksikan bulan berarti ru'yat, poso. Misalnya enggak iso meru'yat, walitukmilul iddata walitukab hirullah. Genapkan bilangannya, berarti piro? 30. Lek wis genep walitukabbirullah maca takbir. Nah sampean durung genep takbiran. Jadi pamit megangi hadis itu terus ngono enek salah. Ping pindho mereka itu megang hadis itu enggak lengkap. Hadis itu lek ngeten, puasalah berdasar ru'yat. Riyoyo berdasar ru'yat. Lek mendung hitungan. Lah mereka enggak ru'yat blas. Langsung ngitung. Padahal perintah hadis itu ru'yat to dhisik. Lek enggak kasil ngitung. Lah iki tanpa ru'yat tanpa apa sebulan sebelumnya sudah ditetapkan. Kan berarti enggak manut hadis itu. Hadis itu andai ngisap itu setelah meru'yat. Dil. Nah terus lek tibake gawe ru'yat terus wis tanggal loro, ora apa-apa. Kita itu hanya diperintah ngikuti syariat. Lek tibake keliru ora salah. Niki nurut syariat, kula salat teng mriki niki sah. Salat ning papan ra enek teleke, ra enek uyuhe sah. Kula sujud teng mriki sah. Tibake tau diuyuhi coro, najis, aku kan gak roh. Tetep sah. Dil. Padha karo ngoten. Sing penting manut syariat. Tibake keliru mboten napa-napa. Yen saya malih. Kula campur cah pondok. Sempak campur. Wis tak ati-ati. Oh iki sempakku. Tak nggih, sah. Ra dosa. Tibake keliru nek kancane. Wen panjen. Sing penting wis ijtihad. Ati-ati. Tambah, wah kocokan kewajiban kita itu manut syariat jenengan
ijtihad kiblat. Pas ning alas salat enggak nggawa kompas, endi kiblate bingung. Iki endi yo kiblate? Delok srengenge ra nemu, delok rembulan ra nemu. Akhire delok ubay angin. Iki jam sakmene. Aku mbiyen biasa lek dolenan layangan. Jam sakmene angine ngalor ngulon. Berarti rene ngalor ngulon, wah kiblate kono. Wis ijtihad. Oleh sarokaan kancamu sing nggawa kompas, Mas, kiblate kono. Enggak batal rokaan pertama langsung munyer ae. Jadi kewajiban kita itu manut syariat. Tiba salah rapopo. Dilber. Saman jadi hakim. Kasus nyolong pitik. Roh sing nyolong iki. Roh dhewe sing nyolong iki. Ngene iki sidang nang pengadilan ra oleh. Tanpa gugatan, tanpa pembelaan, tanpa mendatangkan bukti saksi. Tekan nang pengadilan, vonis kurung ora oleh. Senajan hakime ya roh lek iki sing nyolong. Harus ada yang menggugat. Lalu ini membela renek saksi sumpah. Nilalah kon sumpah rawani. Ya. Hakim memutuskan hukum berdasar bukti hukum. Tidak harus berdasar kenyataan. Ngaten. Sing gugat ini dilalah wani goro. Sumpahi loro, saksine loro tak sumpah. Ayo sumpah demi Allah wallahi kula jujur. Ngomong sebenar. Saksi loro wani sumpah ngono. Terus saksi loro kondo terus pun sanes niki malinge. Ya aku rawani no. Ngejok niki malinge. Wong ada dua saksi. Pacek sing nuduh tanpa bukti. Nah, jan hakime dhewe roh niki. Nanti. Sebab lek hakim berdasar pengetahuannya sendiri, kene ngejok sak karepe dhewe. Engko hakim liyo alasannya berdasar pengetahuannya sendiri, ngejok bojomu. Moro-moro bojomu tekak ning pengadilan, cok sudah cerai ngono. Hilang bojomu. Napa dicok tanpa bukti tanpa saksi? Lah sampean biyen yo ngedok tanpa bukti tanpa saksi. Ngene iki ra oleh. Prosedur tetap harus dilalui prosedur syar'i niku. Dil madan. Ngeten iki sistem hukum ngeten. Njimu. Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqidu tasbih. Saya melihat Rasulullah ngitung tasbih. Ya itu bisa bermakna bundeli. Bundeli tasbih. Berarti Rasul yang duwe tasbih. Piyamini kelaman tangan tengene dibundeli karo tangan tengen. Abu Hurairah duwe tasbih ora? Wa kana ajali Abu Hurairah milik Abu Hurairah khaitun bola. Benang fihi alfu uktatin neng bola niku enten sewu pentilan enten sewu pentolan bola nggih ngrentengi pentolan jenenge napa bola nggih ngrentengi pentolan jenenge tasbih hadis niki perlu kula tulis sebab ada buku kecil tulisannya Abdullah bin Bas mufti Saudi yang dulu. Di situ termasuk menfatwakan tasbih ini loh. Itu bid'ah enggak ada dalilnya. Lah Afrohi barang ini yang muter-muter Afrohi mantan Suriah sanding pare Kediri terus kali Makhrus Ali. Nah, ini kadang lek ngomongnya raina. Tasbih itu bukan sunnah Nabi, itu sunnahnya biksu. Lihat saja yang kemana-mana kalungan tasbih. Itu bukan ulama tapi biksu. Makanya aja gawe tasbih. Iku melok-melok biksu. Padahal teng mriki Nabi yang bundeli tasbih. Abu Hurairah duwe bolah nggih ngrentengi bundelan. Bundelan sewu berarti jenenge ya tasbih. Ngoten to. Duduk biksu ket jaman sahabat barang ngene wis enek. Falayanamu Abu Hurairah enggak turu-turu. Hatta yusabbih habih hingga dia bertasbih dengan seribu bundelan
pentola. Wes pokoknya tasbih sunnah mboten bid'ah. Oleh para ngengeti lahir Nabi. Tirose mriko dosa besar. Lek memperingati lahir mbahmu sunnah muwalado. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su'il an shaumi yaumil itsnin. Bahwa Rasulullah ditanya tentang puasa hari Senin. Faqala Nabi dawuh fi ulitu. Nabi, sampean ben Senin kok poso napa dijane? Sebab aku dina lair iku dina Senin iku dilairaken wa fihi unzila alayya. Di hari Senin pula saya menerima wahyu. Nabi poso Senin memperingati hari kelahirannya. Berarti memperingati lahir Nabi niku enek dalile. Nabi dhewe poso Senin niate memperingati kelahirannya. Tapi njenengan poso Senin ngapa to? Sebab aku lahir dina Senin. Pun. Sing lucu niku ngeten. Hanya beda istilah mang. Maulid Nabi haram. Tapi milad Muhammadiyah milad PKS sunnah. Muhammadiyah memperingati hari kelahirannya, namanya milad. PKS PAN memperingati hari kelahirannya, namanya juga milad. Kemarin milad PKS yang ke-10. Milad itu satu kata dengan maulid. Cuma lek coro sorope nih. Coro kulo milih maulid timbang milad. Coro ilmu sorop. Sebab maulid itu isim zaman makan. Milad itu isim alat. Ayo. Lek cara sorope lho ya. Ditafsirin. Waladaya litu wiladatan wa maulidan fa huwa walidun wa dzaka mauludun lit latalit. Waktu lahir maulidun. Alat lahir nih. Miladun. NU gak istilah maulid. Dino lahir, waktu lahir, zamane lahir. Lawang liyo gak istilah milad. Najan menurut kamus milad itu ya hari lahir. Tapi menurut tasrif milad itu alat ngelahir nih. Alat lahir itu apa? Ayo. Masuk sing diperingati kono aneh. Terlepas itu, kene apa anak ulang tahun oleh. Hari jadi kabupaten yo oleh. Hari jadi kampus des natalis yo oleh. Ngene partai milad yo oleh. Bareng Kanjeng Nabi kok haram. Apa memang yang lain-lain itu lebih hebat ini bang? Kanjeng Nabi, ngono lho. Lek tirasi kula partai ya oleh apa maneh? Kanjeng Nabi. Dan enggak akan ada NU, enggak akan ada Muhammadiyah, enggak akan ada HTI, PKS, PAN lek Nabi enggak lahir. Iya, Bro? Ya. Iya. Semuanya ini jadi aja krono Nabi mbiyen lahir. Punjere niku mriku. Niku aja diomong-omongne niku. Rahasia. Berikutnya, kodok enak ora kodok. Man nasya salatan au nama anha, sapa wonge lali salat utawa keturun ninggal salat, fa kafaratuha an yusalliha. Maka cara menebus dosanya hendaknya orang itu tetap mengerjakan salat idza dzakaraha lewis kelingan. Berarti tetap dilakoni najan wektune entek. Jenenge qadha. Lanjut. Kana Rasulullah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza fatathu shalatu minal laili. Nalika Nabi kepotan ketinggalan salat wengi. Napa ketinggalan salat wengi? Min wajain krana lara,
au ghairihi utawaliani loro salaminan nahar sintai asrata rokatan. Maka Nabi melakukan yang ngijolinya di waktu siang 12 rokaan. Lek bengi 11 krono ketinggalan diijoli awan rahenek witir awan ini 11 diijoli malih roh rolas. Jadi sholat sunat itu dikodoi tidak sholat wajib rausah kodoi biye. Berikutnya mannaman hizbihi au syai'in minhu sapa wengi turu keturun ninggalane hizibe atau sebagian dari hizib wiritan ketinggalan itu faqara'ahu fima baina fajri wa salati zuhri banjur jawane maca wiritan mau waktune antarane subuh sampai zuhur dikodoi. Sholat fardu dikodoi, sholat sunat malam ketinggalan ya dikodoi, wiritan istiqomah itu ketinggalan ya dikodoi, sokeh kabeh di ganjaran para kodok ini kutibalahu ka'annama qara'ahu minal lail, maka dicatat baginya sama dengan membacanya di waktu malam. Rawahu Muslim. Terus mereka ingatan pola pikirnya oraleh kodoi, kang Allah menetapkan waktu sholat itu karena ada hikmahnya. Nek waktu sholat gak sampean tepati, gak ada hikmahnya, percuma. Podo karo sampean oleh undangan genduren Palimatul Urus, jamnya jam 10 sampai jam 12. Lek sampean teko jam itu ono pengajian, ono berkati, ono mangane. Lek sampean teko jam 4 sore bubar. Jadi wong teko telati ra oleh apa-apa. Ora usah teko wong ya ora oleh apa-apa. Ngoten. Terus kula jawab, kias salat qada dengan walimah itu salah. Walimah penak mangan. Lah salat iki wajib, wong barang wajib kok dikiasne karo mangan-mangan. Sepisan, ora bener. Ping pindho, lamun dikiasne karo walimah juga, wong telat tetep teko ireh nek salahe. Minimal klarifikasi njaluk ngapura sepura nih mas, aku mesti teko budal kati isu laranti ku pedet ini lho, tangan ku yang ini lho kan beres orang yang berkat tapi minimal sepura-sepuraan wis radu radu iso, tetep enak gunanya ya orang yang berkat, menutup wis bubar kira-kira malah gede barang. Terus ping tiga kula kinten lek kiasi mbok yo dikiasne sing padha wajibe. Wong utang sanggup nyaur tanggal 1 Oktober. Niki kewajibane lho. Nyaur genep jumlah uangnya wajib, nepati waktu yo wajib. Kalau salah satu kewajiban nepati waktu enggak bisa terpenuhi, bukan berarti wajibe nyaur terus hilang. Nah, satu kewajiban enggak bisa nyaure tetap ayo njajal wong sing duwe rumus muni telat ya wis ngene enggak usah utang ana duweke wong muni utang ana duwe sanggup tanggal 1 Oktober engko tanggal 1 Oktober nagih supurane cak supurane mas urung iso sok mben ya sok mben nagih maneh wis telat mas. Lek telat piye yo kata sahur. Lho telat tambangan lho jerekmu ngono lek telat ya wis. Kan jeremu lek telat ya wis ta. Iki telat ya wis ora tak sahur. Mbulet ae. Pun kula terusaken. Nabi nyuding piye? Kulo langsung sing nomor 13. Baris nomor kalih. Kana idza jalasa fi sholati wada'a kaffahul yumna ala fakhidhihi al yumna. Nabi niku lek lenggah di dalam salat, maksudnya tahiyat. Nabi nyeleh telapak tangan kanan di atas paha yang kanan. Wa qabada asabi'ahu kullaha. Nabi menggenggam semua drijine. Wa asara nabi juting bi asbu'ihi kelawan driji nabi. Driji sing pundi? Alati talil ibham
Trici sandinge jem jempolan, berarti trici niki. Yuteng budi ilal kiblati ke arah kiblat. Berarti Nabi lek tahiyat asyhadu alla ilaha illallah. Yuteng kiblat. Wong NU yo nyuting kiblat. Wong kono golek kiblat bingung. Ngene ngene. Ngaruh-ngaruh. Lek dicoy hadis ning, Mas, Nabi nyuting kiblat. Nyapa sampean ngene-ngene? Karepku yo nyuting kiblat. Saking golek durung temu. Ya wis gak apa-apa, niate yo api, niate golek kiblat. Golek sinyal. Loading, sik loading. Niki halamannya sama. Halaman 408. Halaman 408. Berikutnya wiritan banter angsal mboten. Inna raf'as sauti bizikri, setuhune mbanterake swara kelawan wacanang dikir, alias dikir diwaca banter. Hina yang sorifun nasu minal maktubah, naliko manung sopo do bubaran sholat fardu. Badan selesai sholat fardu dikiri diwacoban banter la ilaha illallah la ilaha illallah. Karena ngunukui wis enek. Sejak zaman kapan enek? Ala ahdi Nabi ing dalem jamane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dadi tutupit tutup barang baru. Wiritan banter sudah ada sejak zaman Kanjeng Nabi. Sokeh para? Sokeh. Sak pol-pole. Nah, polo-polo yang mengharamkan zikir dibaca keras, itu ternyata juga sering zikir dibaca keras. Senjenengan mboten semer, lek jenengan bergaul dengan mereka, ternyata PKS hati itu sering zikiran dibaca keras. Dan bareng. Cuma mboten teng masjid, teng jalan, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ngoten niku. Demo. Nggih. Niku zikir mboten Allahu Akbar. Zikir banter ta? Lek NU sing nglakoni haram. Kono dhewe Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ngene. Pokoke ngene lho, paling penak beragama. Lek podo aku oleh, lek ra podo aku haram. Wes paling benar. Kula terusaken nomor 16 langsung. Bismillah wa Fatihah. Idza qara'tum alhamdulillah faqra'u bismillahirrahmanirrahim. Nek sampean maca surat alhamdulillah, maca bismillah. Nah, niki hadis sahih. Kula njenengan aturi ngeten. Nabi sahabat sering menyebut Fatihah dengan sebutan alhamdulillah. Jadi istilah alhamdulillah itu nama lain dari surat Fatihah. Iki mengko. Nek sampean maca alhamdulillah, maksudnya napa? Maca Fatihah. Maca bismillah. Fatihah itu punya nama lain alhamdulillah, surat alhamdulillah. Makanya kalau menemukan hadis Bukhari, munine ngeten, shallaitu khalfa Rasulillah wa Abi Bakr wa Umar wa Utsman fakanu yastatihuna bilhamdulillah. Saya makmum kepada Nabi Abu Bakar, Umar, Utsman. Mereka semua mengawali bacaan dengan alhamdulillah. Itu maksudnya mengawali bacaan dengan surat Fatihah. Konco-konco salah paham, dikiranya mengawali langsung alhamdulillah tanpa bismillah. Padahal maksudnya mengawali bacaan itu bukan dengan surat An-Nas, bukan dengan inna atoina, tapi mengawali bacaan dengan surat Fatihah. Lah Fatihah itu punya nama lain alhamdulillah. Tata cara mocone, moco Fatihah, moco surat alham,
Alhamdulillah, yo tetap diawali dari bismillah. Neng Malang enten tiang rodok kusro ngone ustad ceramah rausah bismillah langsung surat kul wallahu ahad tabat alhamdulillah rausah bismillah ya ustad enten maun pun lek pancen ngoten monggo sarang-sarang bismillah teng Qur'ani kabeh disuwi mawon. Lho kok disuwi? Berarti rasim betul lah diwaco. Yo jadi suai. Tapi no pot ditulis lek rawleh diwaco. Suai mau. Ngoni ketemu Ustaz Malang ngono. Ustaz Malang. Ora mujur. Ngono ya kelepek meneng. Mati kutu. Talile tale suwe. Lah nti talile api-api ora kelem. Talile suwe. Berikutnya Sahih Bukhari. Di Riyadhus Salihin su'ila bahwa sesungguhnya Anas ditanya an qiraati Rasulillah, ditanya tentang bacaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Anas menjawab, Nas Kanjeng Nabi macane Fatihah piye sih? Jare Anas, kana qiraatuhu matan. Wacane Nabi niku dawa-dawa kan. Suma qara'a banjur Anas maca nerokne macane Kanjeng Nabi bismillahirrahmanirrahim. Lho gawe bismillah. Nurut riwayat Bukhari Anas ngriwayatne wacanane Nabi juga pake bismillah. Sing lucu nih kaset-kaset Saudi. Mungkin tanya jawab beres. Pokok ini kipin marisik kendang rapi. Ya, menurut riwayat Bukhari ini bacaannya Nabi panjang-panjang diawali dengan bismillah. Kaset-kaset Saudi ini seringkali bismillah dihilangkan. Imam Sutes aslinya ada bismillah, terus kadang bismillah dihapus. Ngerti ini ganti surat ke surat yang lain, kadang ada khim didik. Berarti aslinya ini terus di busuk. No akal-akal cacang ini untuk memberi kesan kilo Imam Saudi rang ngangge bismillah. Nah jana asline ngangge bismillah di usap. Buset e ra resik. Him. Raya tetep ra kena diapusi. Berikutnya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qara'a bismillahirrahmanirrahim. Nabi niku maca bismillah. Bismillah fa'adjah. Banjur Nabi menghitung bismillah ayatan sebagai satu ayat. Bismillah yo dadi ayat. Banter ora bismillah. Lek waya banter yo banter. Waya lirih yo. Lirih dalile. Kana yajharu bi bismillah. Adalah Kanjeng Nabi banterake wacanan Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya aku mau lek sing nyekel kiai NU teko. Lek sing nyekel kiai li ora teko. Dalile ene ene. Pokok tetep NU sing menteri agama teko. Masa prejane presidene sapa-sapa lah. Sapa Gerindra sapa? Prabowo sapa-sapa oleh ae.
pokok menteri agama ini kutu NU, ketua MU ini ya kutu MU ini ya kutu NU. Bali lendi niki. Platakku, jangan anda tangisi alatin agomo ini. Agomo rausah mok prihatinake, rausah mok susahne, rausah mok tangisi. Rausah dikhawatir ini. Idza waliyahu, jika yang mengurusi agama itu ahluhu, ahlinya ngalim tenanan, akhlaki apik tenanan, jujur tenanan, ngelakoni tenanan, niku jenenge kiai. Wabku aladin, tangisi agama, ojo mati-mati kudu susah sampean tangisi agama. Idza waliyahu, nalika sing ngurusi agama niku ghairu ahli, tutuk tutuk ahline. Nyuwun sewu, cah-cah partai tertentu niku ketuane lho tamatan Unibro, tamatan iki, tamatan UGM, ini dadi ketua partai terus berfatwa. Lah piye dadine? Aduh, baina sama wa sumur minyak sat. Antarane cah cangone iku karo ranting NU, MWC NU. NU niku suriyae wong pondokan. Lah wong pondokan iki agamane ado karo tamatan Unibro. Wong cah mondok iki ben dino lek muak muka kitab. Mari zuhur bala, mari asar bala wetone lho maknani. Mantun isak gini ya, mantun subuh. Enggak dicampuri matematika, enggak dicampuri Pancasila, enggak dicampuri geografi, enggak dicampuri birokrasi. Bendino ya wis. Agama iku suwene 10 tahun, 15 tahun. Lah ngene kok tambah ra oleh ngurusi agama. Cah Unibro patang tahun kuliah Unibro. Kajian agama teng masjid, lho, seminggu pisan. Lah iku karepe ngangkangi kiai, ngatur iya lah ya kuwalek dah. Mana? Makane ra apa-apa sama mati, tegalah dengan agama, mati-mati yo. Asal menteri ini tetap NU. Asal sing ngurusi agama ini tetap ahlinya. Gitu? La taqu 'ala din idza waliyahu ahlu. Waqu 'ala din idza waliyahu ghairu ahli. Anaknya sampean perawan tirapi cah pondokan teko masih budiken teko. Mangan kitab apa warak warak. Orang percaya jajalan. Nih, lek tirapi cah HTI, tirapi cah PKS prateko. Prate kau tenan ni, suwe-suwe wiritane hilang, suwe-suwe biasa dongane bapak eyo hilang, suwe-suwe kunute hilang, arep wuduk di temek, ngerti tak? Prate kau tenan kulo ngecole perawanku dirapi, dalil iki, iki. Makane milih mantu ni rumusnya yuk kudu sing NU, ngerti? Dilamar wong loro sito NU sito mboten pilihan sing NU najan sugih. Kula rumiyin pas nyuwun bojo kula teng Lamongan, kula niki cah Blitar menuh, Blitar Kanigoro tapi kelahiran sanan kulon Pucung mriki. Kula niki tukang arit. Kudikan bisa. Nih, pada dah. Pada kudikan. Suwan teng langitan, suwan ya Mas Duki, wayahe rabi, suwan, dikongkon suwan sarang. Teng ini sarang dijawi kata-kata, rabi tuduh nih calon. Terus kengken suwan teng ya Syufa Tuban. Teng beri kau rabi tuduh nih calon, mekur diijazai, dungane sholat istikharah. Terus kengken suan langitan, lateng langitan niku lare wedok,
kali punyai kengkan nyukur ni be edan kula yo nggih wonten tok serah nolak pokok sing dipilih punyai wis iku sing apik nggih. Alamati tiba di Lamongan putrane Rois Rois Surya Lamongan mriku. Kula parani teng mriku mara tuwi lek takoni lucu. Wis takon kenalan suwe-suwe dangu-dangu ngeten. Nak Marzuki dalem nggih. Sak durunge tak trima utawa ora. Aku pengen roh tak takon aja tersinggung ya. Nggih. Napa? Sampeyan iki NU ora? Jan Masya Allah lah kek rumong sitok ini milih mantu ditakoni NU ora boten-boten ditakoni suge melara sama ini NU ora Masya Allah dilalah kulai aktif teng ansor tengani korom litar lah kartu ini kumauan rasa ngomong-ngomong di tutong ini ngapun ten ini makanya duwe kartu itu penting duwe KTA itu lah ngoni dadak morotoy rah gelem kalah lah bapakmu nggih NU sami bapak kulai mustama nggih NU mbah bayar Ridwan oh NU nemen laman bayar Ridwan karang sono bapak ya hasbullah NU NU nemen. Jadi kulo NU, mak bapak NU, mbah nggih NU. Mereka jawab ini, lek kene nak sak kucing kucingnya NU. Kulo isek kelingan, kalah. Jan ngati-ngati tenan, milih mantu. Gudikan rapopo pokoknya NU. Mikirnya sederhana lek aku NU besok anakku mantuku sa anak putuku gelem ziarah gelem dongak dongak ini ngoten. Dan alhamdulillah kula sa anak bojo lek teng Lamongan mengke terus makame cedek omah ngoten ziarah teng Marosepuh pun sedo kira-kira 3 tahun yang lalu niku pas it nanti bengi mantun ngurusi zakat kesel melebet kamar jarak sak menit rong menit pun hilang. Ini serang rasa ini loro ra apa-apa. Nah, ini iku barokah oleh mantu NU. Promosi NU do mung wis ta. Sampean anake telu. Enak sing NU, enak sing ora. Sing boten NU profesor doktor. Sing NU goblok tukang ngarit. Entenono tuwekmu sing legak ne atimu sing NU. Melarat-melarat tukang ngarit, ngerti jenengan wis lara nemen. Wong yo ora sibuk untuk tukang ngarit tok. Mari ngarit wis makani weduse ning kamar. Napa Bu? Napa kula tuntun teng jejing wudu monggo. Wuduk ditoto niku mesti anak sing ngene. Mungkin jenengan arep sekarat sing maca Yasin iki sing tukang ngarep. NU. Sampai gelem mudun ning kolong napa kuburan. Nampani jasadmu ditoto alon-alon didhep ning kiblat diadzani. Niku ya anak sing tukang ngarep NU. Ngerti ta? Jadi tetep nyeneng nih sing NU najan profesor doktor katimbang wisra NU goblok bisa sedot. Berikutnya golek guru milih-milih ngati-ngati sing ngalim tenanan amanah tenanan jujur temenanan akhlaki api ya zuhud temenanan guru ra zuhud sama diakali tok guru kedonya nih
pondok pesantren, lembaga agama itu hanya jadi alat memperkaya diri, kayak proposal, ngalor ngidul, santri ini ratau diulang. Golek guru, sing ngati-ngati, milih tenan. Guru sing gak ada guru, guru sing gak ada guru, guru sing gak ada guru. Enten sana, ngalim tenan, amanah, temenanah. Dalile, hadal ilmu din, ngilmu sanat ini kaya gomong, sanat ini kudus mendik. Ilmu nuku enten rantai-rantai ke guru, keguruan, fulan keng fulan, Mbak Idris Marzuki, keng Mbak Marzuki, keng Mbak Imanab, Mbak Imanab, keng Mbak Hasyim As'ari, Mbak Hasyim, keng Syekhona Khalil, Syekhona Khalil, keng Mbak Nawawi Banten, saking Mahfud Termas, kan ngoten. Golek guru sing duwe silsilah. Lek guru murah duwe silsilah, ilmu ini ilmu jadah. Napa ilmu jadah? Ngilmu sing bener itu kok pangeran al-haqqu mirab mirabdika al-haqqu mirabdika pangeran mudun yang Jibril resmi Jibril mudun ilmu neng nabi resmi nabi mudun ke ilmu neng sahabat resmi sahabat mudun ke ilmu neng apa? Tabiin lek sambian belajar ilmu ilmu sing ono urutane ilmu sing ono nasape ilmu sing ono sanate lahir ilmu di utek lahir ilmu teng mriki niku ilmu sing duwe sanat ilmu sing duwe nasab anak lahir duwe nasab jenenge anak sah ilmu lahir duwe sanat jenenge yo ilmu sah anak lahir gak duwe nasab jenenge anak jagah sampeyan rame guru apa ning pasar luwak tuku terjemahan diwaca dhewe nyapa kan maca arep khutbah terjemah niku kliru apa ora ya gak ero sing aran niku wong nglakoni apa ora ya gak ero ikrope salah bener ya gak ero nulis hadis jangkep napa dipotong ya gak ero gak ada jaminan bener wong ra enek gurune salah ya ora ana sing benerne ngaji dhewe tanpa guru niki padha lahir tanpa bapak. Ngeten. Ngeta. Lek lahir tanpa bapak jenenge anak jagah. Ngaji tanpa guru jenenge ilmu ilmu jagah. Ciri NU ngaji kudu ning guru. Nah, guru nenten guru top ya Ilir Boyo dan seterusnya. Ada juga ngaji kepada orang yang pernah ngaji kepada Kiai Ilir Lirboyo, ya Ali pernah ngaji Lirboyo gak sempat ngaji nih ya Ali ngaji neng orang yang pernah ngaji neng ya Ali pernah sempat bisa ngaji neng wong wong sing pernah ngaji neng wong sing ngaji neng ya Ali sing penting tetep enek sanate ojo pedot sanate terus ngeten ngilmu ini oleh teko pangeran Jibril, Nabi Muhammad, sahabat terus ini urutannya rapedot ini cara kabel ini saya sambung ini kabelnya sambung terus nah janti boteng Marzuki ini dope ramurup murup melip-melip tapi terus tak turun ini murid, tak turun ini anak mungkin sampai putuku dope gede biar nah ilmu yang ngoten mudane niki biasa, mudane niki biasa, mudane niki dadi kiai gedhe. Mudane niki biasa maneh. Jarak pitung apa? Pitung turunan ngono muncul kiai gedhe maneh. Seiso ae. Dor sebab pancen kabel ya sik sambung. Belum muncul kiai besar gara-gara maca dhewe ning pasar luwak. Golek ana ning donya iki kiai top gara-gara ngaji teng TV kiai top krono pesantren seminar kiai top karena pesantren diskusi raine kiai ngalim yuk keluar apa alumni pesan pesantren temenan masa enek kiai ngalim krono diskusi ora usum sampai saiki lho ora usum
Lah perkara sak niki diskusi ini kan kita kan tahu mondok nanti sak niki karek naleni ngene ngono tok. Ben gak ilang ngono tok. Pokok kudu gawe guru. Fangzuru padha ndeloko. Selektiflah Anda semua. Amman dari siapakah tak khuduna dinakum sira kabeh mengambil agamamu, mengakses ilmu agama teko sapa? Kudu milih kiai sing duwe sanad, kiai sing ngalim, kiai sing jujur. Kiai niku syaratnya tiga. Tutur, wuwur, sembur. Tutur, wuwur, sembur. Tutur isa tutur-tutur, ngerti hukum. Kitab sak pirang-pirang ngerti. Sing disampaikne bener. Niku jenenge isa tutur. Nomor loro loman. Ora oleh kiai medhit wurung dadi kiai. Wong ngatekne pondok dadak sing diitung kok lek santriku 100. Sak wulan ben santri mbayar 500.000. Berarti piro iki? 1 juta. Tak nggih gaji guru sak meneh listrik sak meneh lumayan berarti 2 juta. Ngono. Ping. Niku sanes kiai niku makelar. Kiai tenanan itu pesan yang bayar Tuhan Marzuki besok oleh anak santri mondok sopo yang sudah ditolak melarat juga yang sudah ditolak itu orang caharap boleh hidayah kok ditolak teng pondok rata-rata ngun suka iso bayar SPP yang diterima melarat sembarang melok dalam ya ya diterima dan kulai kadang masak sedino setengah kintal sudah kilo ngerti ini oleh medjid tak medjid rasi dadi kiai syarat kiai itu tutur wur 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 dan roto titik-titik terus sembur nyuwuk mandi neng dinti kiai mesti iso nyuwuk dan itu wis otomatis pokok mulang istiqomah gelem tirakat kizi pegi ya tiwaco otomatis suane mandi wes otomatis ini gawani pinter nyuwok ra iso ngaji ra iso tutur jenenge dukun pinter tutur seminar sip tapi ra iso nyuwok jenenge ustaz sarjana Islam sarjana alam gaib SAGIN nek kiai kudu telu-telu nih tutur wuwur sembur ojo wedi melarat ojo wedi melarat kula niku kan nggih bangun pondok bayari guru-guru ngaji total jenderalnya lebih dari 30 juta setiap bulan listrik pondok putra putri niku total sekitar 4 juta listrik itu kula ratau wedi enten nih kapan yang moro-moro diteri beraskan gak ada sawah teng pakir mboten kalau garap ucap ini enten beras sama ini kintal pendeten weh dan oh no rezeki moro-moro sing tambak Lamongan dilalah ketika ake sing sati lo tambak iki ini ya rojo ya tetep enek banyu nih panen kayak pas ini bandeng lo warang terni duit itu rasa beti. Pulang itu ni sih tambah-tambah nyewa sawah tengguri ni kampus ni. Mungkin ranya but gayo tiara ningi ngutuyul. Dalam? Oh, enggak. Kadang-kadang maringi rokok tiang jalur sebunyi. Kadang maringi guru rong kilo kadang mboten maringi tapi moro-moro jarak berapa bulan mboten moro-moro ndugi kali juta, tikang juta lho kok kata men sawai sampun pajeng kula dhewe sing nyuwuk wis lali Thank you.
Kok kudu iso nyuwuk. Berikutnya, nyapa to? Agama kudu manut ulama lho. Pancen sing ahli agama itu jenenge ulama. Ngeten nggih? Kula jujur. Kula niki mencolo putra, mencolo putri. Kula diarani wong pondokan ya pancen pondokan. Kula diarani wong kampusan ya pancen wong kampusan. Jadi dua dunia itu saya ngerti. Dunia kampus dan pondok itu ngerti. Kula tak matur jujur. Wong niku padha pinter ya, padha ngalime. Sing ahli agama tetep sing kiai pondok. Tutuk kiai kampus. Wong mondok niku dari kecil ning pondok, kumpul karo kiai. Hari-hari ngelakoni, hari-hari jamaah, hari-hari kumpul karo ulama. Agama itu bagi wong pondokan bukan hanya pengetahuan. Ya, ya pengetahuan, ya keyakinan, ya rasa. Jadi rasa ini wis rasa agama. Memang bendino kecilik ngono. Lateng kampus niku pelajaran agama kadang berapa hari sekali. Mungkin krono cerdas ya bisa nguasai materi saat pirang-pirang. Materi masuk. Tapi mancep durung tentu. Durung tentu rasikhuna fil ilmi. Terus rasa belum tentu. Kadang mereka merasa menjadi pejabat, enggak merasa menjadi ulama. Ngoten. Lek wong pondokan agama ya dingerteni, ya dicepne, ya dilakoni, ya bagian dari rasa penghayatannya. Cipta rasa karsa kabeh din. Lek ilmuwan cipta agama. Rasa pejabat. Karsa obsesi kadang kepengen jadi menteri agama barang. Wong pondokan duwe pondok mulang santri wis ratolah toles. Oh wis pokok ngene suweneng. Paslon utawi iki fasal suwiji wis ngene iki. Istiqomah ngono wis ratolah toles. Payu rapi sak karepmu ora payu ngenes ngono to. Makane podo-podo pintere lek kurang milih ahlu tini sapa? Ulama tutup sarjana agama. Ya memang ada sih di kampus itu yang ulama. Sak durungin yang kampus wis ngalim pondok pondokan satu dua wonten ngeten. Lek teng mereka ya Mas Duki Mahfud ngeda Malang ya Hamzawi niku wis tamatan nirpoyo top baru kuliah. Datang beri kok rasanya tetap rasa kiai. Mulangi ratau nesu. Pancen rasa kiai. Ya Hamzawi mulang santri kan mulang BMK, bimbingan membaca kita. Mahasiswa raiso kon mocong Eropi salah lho. Paling-paling gimana ini? Gimana ini? Dosen dia wis ngecing bareng. Idza wusita al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-sa'ah. Jika suatu urusan diserahkan kepada yang bukan ahlinya, entenono amoe. Apa amoe? Entenono jelek putih. Ora oleh nyerahne barang kepada yang bukan ahlinya. Nanti ngeten akan kapan itu enten menteri agama dari ngumumini rioyo terus konco Muhammadiyah ini rioyo disik takbiran mereka yang menengahi sakarmu takbiran tetap raina ini ngomong dengan masyarakat ini mempengaruhi ben melok salat bono Nunsewu menurut hadis riwayat muslim kalau sudah dengar takbiran haram puasa. Jadi resah wong-wong niku. Lek wis krungu takbiran haram poso ning omah wong-wong. Terus so, dongone jawaben. Jawabe piye? Lek sik poso haram takbiran. Wong jawab ngono ta. Kaiso. Ngene ta?
Lah kono piye mong? Lek wis krungu takbiran haram poso. Ya karek diwalek ae to. Lek sik poso haram takbiran. Ora ketemu-ketemu. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Takono nanggone ahli dzikir. Ahli dzikir maknane kata dzikir wal Quran. Berarti ahli dzikir itu ahli Quran. Mana dzikir maknanya Quran itu? Inna nahnu nazzalna dzikra. Sungguh kami menurunkan dzikir. Menurunkan apa? Al-Qur'an. Ahli dzikir itu ahli Quran. Dzikir maknanya juga dzikir. Berarti yo ahli Quran yo ahli dzikir. Dzikir maknanya juga ilmu. Berarti ahli dzikir yo ahli ilmu. Lah wong sing ahli Quran yo ahli dzikir, yo ahli ilmu, iku jenenge kiai. Dosen ahli ilmu tapi enggak ahli dzikir. Suluk tarekat ahli dzikir tapi enggak ahli ilmu. Kiai yo ahli ilmu, yo ahli dzikir. Nah, makanya pas alu ahli dzikir maksudnya takono neng ulama, ngono lho. Angel mendok. Panggang NU. Innama yakhsallaha min ibadihil ulama. Sing wedi pangerane ulama. Dadi lek takon fatwa teng ulama, arep fatwa wedi dosa. Wedi keliru, wedi ra krana Gusti Allah. Insyaallah fatwane bener. Dan nyatane bener digoleki dalile ya ketemu. Berikutnya ujub-ujub taklid, wong awam wajib taklid. Niki lek teng Muhammadiyah sakniki berubah. Dateng Muhammadiyah niku sakniki disosialisasikan kudu manut ulama. Biar Muhammadiyah itu utuh, enggak berpikir dewe-dewe. Muhammadiyah yang sekarang kudu manut fatwani majelis tarjih sing di sing biyen piye. Entar mriko sakniki modele jare NU kaset. Biyen ngarom-ngaromne taklid, biyen ngarom-ngarone bermadhab, saiki kudu manut ulama. Tapi ulamanya majelis tarjih. Kaset. Niki loro pojok. Nah, nomor 3 sing mboten pojok. Al ilmu dinun wassalatu dinun. Ngilmu niku agama, salat iku piye niku ya termasuk agama. Lah terus piye? Fangzuru amman takhuduna hadzal ilma. Deloken teko sapa sampean kabeh ngalap ilmu agama. Wa kaifatu salluna hadhihi salat? Kepriye sampean salat dengan salat koyo ngene iki? Fa innakum tusaluna yaumal qiyamah. Sampean besok bakal ditakoni di hari kiamat. Siapa sampean salat kunut? Jawab wong NU, derek guru. Derek Fathul Muin. Ngono. Fala tarwuhu. Jangan kalian meriwayatkan ilmu agama illa kecuali amman saking ulama tahaqqaqat ahliyatu sing nyoto-nyoto terbukti keahliannya. Alim tenan, pakar tenan, expert teman-teman. Misalnya bi an yakuna minal udul, semisal orang itu orang adil, ra tau maksiat, ra gelem gendaan. Oleh eskendaan tobat. Asfiqat sing kena dipercaya. Kena dipercaya itu faktore luru. Sepisan gak lalian teng pintu jaminan moral ratau ngapu. Ratau ngapusi. Ngalim tenan gak lalian, gak gelem ngapusi. Berarti kena dipercaya. Fiqah al-mutqinin yang itqan, mantep ahli tenanan. Mantep ahli tenanan. Ora balik mulang momang-mamang. Konco-koncoi jangankan sampai itu. Tengawi niku enten sepanduk PKS memberi ucapan selamat Idul Fitri. PKS kan paling cepat ya agamane. Selamat Idul Fitri ngeten. Minal aidin wal faidin.
pakai dal. Minal aidin wal faidin. Wah. Kira saya kulo minal aidin wal waidin. Ya ngene lho. Ketara pinter tiba BODO. Lawang itu dari kata-kata aidun kembali ke fitrah dal. Mestinya lah yo minal aidin damel dal. Kok iso damel dalil minal aidin. Aidin itu na'udzubillah. Ada ya'udzu isim fa'il a'in. Na'udzubillah. Ini setan kira-kira itu. Minal aidin. Fa'izin damel za. Karena faza ya fuzu fauzan pecah. Untung lekun damel dal kabeh minal aidin wal fa'idin. Tapi mantep jaim. Jaime oleh. Mutqinin mantep tenan. Makane lek tiyang NU niku untuk menuju jenjang kiai itu sorope sip iklale ya. Sip nahwu sorope sip juar makmune ya. Sip manteke sip. Kalau pas kita omong-omongan, ini kan, ini, pakai hadis Dailami, yuhariku asbu'ahu fi salat, Nabi yuharik dirijinya di dalam salat. Nah, jan hadis itu mas, maknanya ya gak ngini-ngini, ashadu Allah ilaha illallah, berarti ngono, yuharik maknanya duduk ngubah-ngubah nih, yuharik maknanya ngubah nih, jadi pisahnya cukup. Ashadu alla ilaha illallah. Jangan ngubah nih. Ayo, kata Andri Ki. Sing bener yuk hari ini ngubah-ngubah nih apa ngubah nih? Ngubah-ngubah nih apa ngubah nih? Fa'ala yufa'ilu. Ditambah tasdid. Bisa maknanya takdiah, muta'adi. Bisa bermakna takdir berkali-kali. Diulang-ulang. Didelok sulasi ini nek nalika sulasi sik lazim fariha ngah tambahi tasdid farroha yu farihu jadi muta'ati bunga hake koroja metu koroja yu khariju ngetok hake nazala turun nazala yu nazilu nurun hake mutaniku zaka suci zakka yu zaki nyuci hake nek sulasi ini lazim tambah tasdid tadi muta'ati nek sulatine wis muta'ati tambah tasdid malih tadi takfir berkali-kali contoh kasartu zujat ingsun mecah kocok kan muta'ati kasaro mecah muta'ati tambah tasdid kasaru kasiru mecah-mecah berarti pengake takfir kocokan ngetok qata'tul hablah muta'addi lek tambah tasdid qatta ya qati'u memotong-motong nah haraka harika ya haraku sulasi ini ku apa harika ya haraku harakan wa harakatan harika ya haraku ini ku lazim napa muta'addi lek lazim maknanya ubah lek muta'addi maknanya ngubahake nek harika maknanya ngubahake haraka ya hariku maknanya ngubah-ngubahake nek harika maknane ubah haraka yu hariku maknane ngubahake cukup illallah harika ya raku muta'ati napa lazim telok alfiyai wa fa'ilan lazimu babuhu fa'al kafarohin wa kajawan wa kasalam fu'ulatun fa'alatun li fa'ula kasahulal amru wa zaitun jazula sak tunggalan. Lek wong pondok sampai ke sana. Wa fa'ila lazimu babu fa'alan. Fi'il madinya fa'ila. Lazim niku masdare fa'alan. Fariha ya farahu farahan. Ya bisa ya basu ya basan. Wa jila ya ujalu wa jalan. Harika ya haraku harakan wa harakatan. Berarti harikan itu lazim. Maknanya obah. Haraka ya hariku maknanya ngubahake, gak usah ngubah-ngubahake nah, KNU sampai elek iso
sampai elek. Engko apa ayat apa diterangne sampai manteke sampai balaghoe. Niki lek istiaroh, istiaroh makniyah napa tasrifiyah, asliyah napa tabaiyah, murasahah napa mutlaqah napa mujarradah. Nah, kiai pondokan sampai elek iso. TKS kok iso. Ngangkani oleh dia ini sing kudul ragelem maksiat, ragelem gendaan fiqah kena diper saya mantep gak ecek-ecek kenapa ecek-ecek kacangan. Berikutnya inna akhwafa ma akhwafu ala ummati al-a'immatul mudillun, sungguh yang paling aku khawatirkan atas umatku apa? Adanya tokoh-tokoh yang menyesatkan. Berkat haram kiri halal. Ini menyesatkan. Berkat haram kiri halal. Menyesatkan. Yasinan merokok. Menyesatkan. Luwe hapik zino timbang tahlilan. Menyesatkan. Lamun tahlilan iku haram. Haramnya mukhtalaf. Diperselisihkan. Enggak koti. Sementara haram zino qat'i. Masuk zino yang haram qat'i berdasar Quran hadis dosane luwih cilik tinimbang tahlilan sing durung mesti haram. Jangan keliru gede sak pol-pole. Berikutnya yatullah ma'al jamaah. Ayo makane aja metu toko NU. Pertolongan Allah senantiasa bersama dengan jamaah. Tolong aku ngarep ngadepi pilkada aja pecah belah. Lek perlu semua ranting, ranting NU, ranting PKN, ranting PKB, ranting P3 sing mambu-mambu NU. Kabeh kumpul yang daleme sapa? Calon-calon sing NU ditekakne ada dua cara. Carane apa? Wong sakmene kae diparingi angket. Tapi enggak usah ono jenenge. Dikongkon milih di antara 4 calon yang NU sapa yang mereka pilih. Bah sing PKB, bah NU, bah PKNU, bah nopo-nopo. Siapa yang dipilih umat nih? Ranting NU, ranting PKB, ranting PKNU. Tekaknya kabeh dikongkon. Nampak? Milih. Cara yang kedua, dikumpulnya kabeh, ngerawuh nih kiai sepuh. Sakit ya Zainuddin, sakit sopo-sopo. Kiai sepuh dikongkon musawarah, musawarah monggo, istikharah ya monggo. Dari 4 calon ini sing dipilih kiai sepuh sopo. Fulan. Kabeh kudu mah manut wis ngene sip tenan ra berpecah belah. Lek podo NU-ne royoan biyen ni ngene kitab Al-Qira'atur Rasidah enten judul kucing luru mancing. Bahasa Arab nih mancing suwe mboten dijejeti pas ngantuk-ngantuk dijejeti sendal oleh wak sitok ngeroyoan di tengah-tengah royani wak bedes teko nyapa rame-rame royani wak aja rame-rame tak dume tapi aku ngedum ya aku duana upaya dia upaya tak ketok tak timbang lek tibake gede sisi sing gede sisi tak ketok titik langsung tak pangan minongko upaya ngedum. Do you agree? Yes. Setuju? Setuju. Kucingnya goblok, pedesnya pinter. Wis goblok, lemah, melarat, tukaran bisa. Kucingnya. Lah, kalau pedes sengaja ngetoknya gede sisi. Dan, timbang mesti jomplang. Sesuai dengan perjanjian, sing gede di, ketok, dilongi, dimplok langsung. Ketok, langsung dimplok. Entah, timbang mana? Celakanya ngetoknya kena menen. Lek ngelongi kakean ganti jomplang sisih. Karena abad sisih ketok mana langsung pangan. Lek ngetok timbang mana ganti jomplang sisih mana. Fastamarra ala dalika falam yabqa fin nihayah illa ra'su wa dhanab. Terus ngoten
timbang ketok, timbang ketok, timbang ketok. Akhirnya karek ndas karo buntut. Suwun yo, hadalaka wa hadalaka. Ngene, buntut for you, ndas for you. Thank you. Makane wong NU tulung aku ngojo dadi kucing. Ngerti lho. Yo ojo dadi pedes. Niki ponjek, dan itu enggak bermain politik. Itu enggak bermain politik. Kita kepengen menyelamatkan umat, kepengen menyelamatkan langgar, langgar masjid, madrasah NU yang belum bisa diurus sertifikat NU-nya itu ribuan. Dan per titik per sertifikat sekarang sekitar 1 juta. Lelek kasus langgar masjid yang belum sertifikat wakaf NU jumlahnya saya mulai 1 miliar. Bapak kuat NU bayar 1 miliar. Lain yang jenengan gak ada bupati NU yang ketika rapat rapat konvensi itu memang ditugaskan oleh NU, diamanati NU. Ngoten. Lah partai-partai telu sing aku NU iku kudu gelem manut kiai. PKB gak manut tak pecat temen. PKN ora manut tak pecat. Lek mecat itu gampang. Kiai ngalor ngidul ngaji derek-derek partai fulan wis ora manut NU. Ngono wis. Partai fulan ben fulan ratau bayar nang NU. Umum nih nanti-nanti. Wong nyatane ngono ya gak fitnah. Ngomongnya apa ini? Lek sampean pengen ngene, ayo sing manut karo NU. Begitu kaya sepuh telu mutus ini calonnya fulan. Ketika PKB, PKNU harus merekom si fulan itu. Sip wes. Sak tulung agung sak calon wenak. Lek calonnya siji masih ambil gede sih lo tadi. Lek calonnya 10 masih kaya top kabeh lo ranek sing tadi. Nanti mau yadullah ma'al jama'ah man sadda sadda ilana sapa wonge sing nyimpang ya suwe-suwe nyimpang neng nyimpang temu di teng neraka. Riwayat lain fa'idha waqa'al ikhtilaf fa'alaika bis sawatil aqdam, nek terjadi perbedaan tetaplah anda mengikuti golongan mayoritas ma'al haqi wahli, mengikuti kebenaran dan orang-orang yang benar. Mayoritas wong Islam sak donya niku nderek ahlu sunnah wal jamaah. Wahabi lho titik, Syiah lho titik. Mayoritas donya ya tetap ahlu sunnah wal jamaah. Maroko itu ahlu sunnah wal jamaah. Dosen-dosen UIN sing saking Sudan iku tariqah tukang wiritan ya, ahlu sunnah wal jamaah. Kan ngimami teng pondok kula ya kunut. Rata-rata wong muslim dunia itu ikut salah satu dari madhab 4. Yen kula UIN Malang kata mahasiswa Rusia. Niku tibake madhab Syafi'i. Tariqah Naqsabandia. Jadi cah-cah Rusia iki sila ya sregep. Fathul Mu'in lho iso maca. Cah Rusia. Lagi ngerti iki lek mriko tibake madhabe padha. Muslim teng donya sing paling akeh ahlu sunnah wal jamaah. Kira si Nabi lek ana perbedaan melo mayoritas. Mayoritas napa? Ahlu sunnah wal jamaah. Berarti melo ahlu sunnah niku diperintah. Ron. Fakana Imam Bukhari Syafi'ian, Imam Bukhari itu madzhab Syafi'i, makane Bukhara, Bukhari pun di Rusia, yo madzhab Syafi'i sebagian Hanafi. Wakadah demikian pula ikut madhab Syafi'i Ibnu Khuzaimah, Imam Nasa'i, Al-Muhasibi. Pun mari cari pertanyaan-pertanyaan. Saat niki monggo mantun maghrib monggo. Tak saat niki jam oh sholat asar mawon. Nih mantun-mantun break, mantun sholat maghrib kembali. Pertanyaan tentang nopo-nopo terserah. Niki kurang 12 menit ngenteni jam 4:30 kula maringi pemanasan. Syiah, Syiah niku sesat. Salahnya Syiah niku
Abu Bakar moro tuane Nabi dilok-lok ni. Umar orang kepercayaan Nabi ya di lok-lok ni. Dan itu randuwe tata krama. Nabi sendiri misale Nabi ning ngarepe lawang. Ali teko Abu Bakar teko. Ali rawuh Abu Bakar rawuh. Mantune rawuh moro tuane rawuh bareng. Sapa sing dihormati dhisik kira-kira? Mantune napa moro tuane? Rasah Nabi lah sampean. Sampeyan ning ngarep omah kono dadak moro tuanmu mantumu teko bareng. Sapa sing hormati dhisik? Monggo. Moro tuwa. Lek wong Malang mboten, monggo mantuku sebab sing nggawa mobil. Wong matre. Abu Bakar moro tuane Nabi. Ali mantune Kanjeng Nabi. Orang Syiah ngelok-ngelokne Abu Bakar. Berarti gak lorone Kanjeng Nabi, moro tuane di bangsat-bangsat nih. Moro tuane Nabi di bajing. Apa? Bajingan itu. Bajingan-bajingan. Salah Syiah. Nomor loro Syiah membahayakan iman. Tembun tim membahayakan. Abu Bakar itu yang berjasa membukukan Quran. Sanajan pelaksanaannya Zaid bin Thabit. Utsman bin Affan itu yang berjasa memperbanyak Quran dari satu mushaf menjadi lima. Itu atas instruksi, atas pemeriksaan oleh Utsman bin Affan sampai jenenge mushaf Utsmani. Nek wong loro sing berjasa membukukan Quran dilok-lokne terus. Abu Bakar bangsat pengkhianat, Utsman bangsat pengkhianat, ra kene dipercaya. Umat lek wis oleh pemikiran koyo ngene suwe-suwe mikir. Lah iya berarti Quran ini ra kene dipercaya ya. Sing bukukne Quran ini lho ra kene dipercaya. Yang memperbanyak mushaf dadi 5 lho Utsman ra kene dipercaya. Berarti Quran meragukan. Lek sampai umat ragu terhadap Quran kafir. Sampeyan waca sulam taufik ni. Ingkar Quran, ragu Quran, sak huruf, sak ayat, sak kalimah, murtad. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Rukun iman yang ketiga, iman karo kitab. Nah, kita wajib yakin Quran itu benar. Apa bisa orang meyakini sepenuhnya Quran benar kalau orang itu meragukan kredibilitasnya Abu Bakar dan Utsman. Paham ya? Pendirian Syiah membahayakan iman. Ujung-ujungnya malih wong rapate percaya karo Quran, kaya wong Kristen rapate percaya karo Injil. Injil meragukan, ternyata Quran juga meragukan. Ini bahaya. Syiah ini bahaya. Poin yang paling penting di situ. Bahayanya Syiah itu poin yang paling penting di situ. Terus tuduhan kepada NU, termasuk beberapa orang yang mboten seneng Gus Dur. Niku nulis buku ngarani Gus Dur Syiah, macam-macam Syiah. Sakniki malah ana rodok gedhe maneh NU rodok mambu-mambu Syiah. Alasane nyuwun sewu, krana ada tradisi genduren. Jarene tradisi genduren itu tradisi Syiah. Sak ro kula kok mboten tradisi Syiah. Masih ana ning Yaman lho, Ahlussunnah wal sama genduren biasa ning Said Maliki lho Mekah full Ahlussunnah jamaah ya biasa mangan apa royoane apa jene mangan kembulan lho biasa nanti terus alasane meneh teng NU rodok mambu-mambu Syiah tibaane lho ngelem-ngelem Ahlul Bait antara ini kalimat sing ngelem-ngelem Ahlul Bait wa ila siftaini nantasibu nasabam ma fihi min dakhani kam imam min ba'dahu khalafu min husadatum bidha urifu kepada Imam Husain dan Imam Ali kami bernasab wa illa sibtoininan nasibu satu nasab yang luar biasa enggak ada kotor sama sekali enggak ada cacat sama sekali mislu zainil abidin Ali wabnihil baqiri khairi wali wal imam sadiqil hafili wa aliyidil ulal yakini Imam Zainul Abidin Ali, Ali yang buyutnya Ali nih. Terus Ja'far Shadiq. Ya dah. Wal Imam Shadiq wa Ali itu. Fahumul qaumul ladzina hud. Para ahlul bait itulah orang-orang yang mendapat hidayah. Wa ma'al Qur'ani fi qarani. Mereka ibarat qaran itu wadai
pakai anak panah ini. Quran dan Ahlul Bait itu ada dalam satu ruangan. Sama. Di situ ada Quran, di situ ada Ahlul Bait. Di situ ada Ahlul Bait, di situ ada Quran. Ahlul Baitil Mustafa Tuhuri hum amanul ardi fadar. Ahlul Bait, orang yang suci-suci. Mereka menjadi jaminan aman bumi. Kalau mereka dizalimi, dibunuh, dikuyok-kuyok, bumi akan goncang. Imam Husain dipateni di Karbala. Sampai sekarang Karbala tempat pertumpahan darah. Kamari-mari, Irak nih. Lah, tibaan sing nyebut-nyebut Ahlul Bait kaya uning. Iku mirip-mirip tradisi si Syiah. Akhirnya orang menuduh NU roto mambu-mambu Syiah. Lah wong Ahlu Sunnah yang ala Timur Tengah, alumni Yaman, alumni apa-apa itu, karepe gelem Ahlu Sunnah, tapi moh NU. Salawatane moh tibaan, tapi sing tuduro. Paham ya? Niki rada rawan didik-didik, tapi ya tak jawab aja dan rada di fitnah. Apa dengan tibaan kita jadi Syiah? Boten. Maca tibaan aja ikut tok ho. Ket awal. Lek diwaca ket awal, full Ahlussunnah Jamaah. Ayo. Apa? Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. يا رب بلغه الوسيلة يا رب خصه بالفضيلة يا رب وارضى عن الصحابة يا رب وارضى عن السلالة أهل السنة فلي صحابة يا أهل البيت ما لا صحابة تسبتيس يا رب وارضى عن الصحابة يا رب وارضى عن السلالة يا الله رضا إلى صحابة رضا إلى أهل البيت لا شئ أهل البيت تا le ahlu sunnah, ya sahabat, ya ahlul bait, semuanya itu radhiyallahu anhum waradu an dari kaliman khasyarab le syiah tenang ini Allahumma salli wa sallim wa barik alaih wa ala alih menetak raklam wa ala alihi wa sahbih dan raklam la NU ini kuning kibaan. Ya ana sulalah Ahlul Bait, ya ana napa? Sahabat. Ya Rabbi warda anis sahabah, ya Rabbi warda anis sulalah. Mantun dongane sahabat Ahlul Bait, dongane guru-guru. Ya Rabbi warda anil masyayikh, ya Rabbi farham walidina. Mari dongane guru, dongane wong tuane. Urut wis bener. Kanjeng Nabi, sahabat Ahlul Bait, guru wong tua. Mari ngono dongane padha islame. Ya Rabbi warhamna jami'a, ya Rabbi warham kulla muslim. Mari ngono njaluk ngapura. Ya Rabbi waghfir li kulli mudhnib, ya Rabbi la taqta bajana. Kabeh wis dongane dosane entek lagi njaluk. Ya Rabbi ya sami tu'ana. Ana. Full NU, kok full NU. Full Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nek ono raro ngarani tok ae. Kok full NU full. Nek full NU lho, Bang. Niki balik mantun maghrib napa mantun isya? Mantun maghrib nggih. Mengke kantun pertanyaan-pertanyaan jenengan tanglet masalah 40-an, masalah talqin, masalah adan yang napa? Adan kuburan nggih. Maya diadani ini ku monggo ditangklet nih mumpung sik bareng-bareng masalahnya kono ya onen-onen raina terus mati kok dijak sholat ngene ada nih kuburan nih pung mati kok dijak sholat ngene cok wis gelah gepen nih oh iya ya ngene kulo ganti nakon nih mas sangat dana mas duwe pas lahir mau adani borang. Ya tak adan, bayi tidak sholat. Dan mikir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.